kok tak tubruk kowe ketoke kanca ning jane kowe sengit karaku kowe dem-deman karaku nun ngapunten niki wau kula mboten sengaja tenguk-tenguk teng dalan sampeyan tiba grubyuk candhak pate Udawa juantem sirah sampeyan diel kontal kula nak lagi nglinting udut candhak sirah kula juantem karo pate Udawa diel kontal tibane ora sengaja nek nibani nek niba niku sengaja nek tiba niku ora sengaja ora sengaja kok bener monggo papan pirang-pirang jembar lah kok kowe nibani aku kowe ketok le sengit karo aku kowe ketok le sengit karo ngopo kuwi iki nek nganti kula nesu mergo diarani kula ora trima karo ngopo kowe ketok banget kowe tak jak tekan ngene kowe dadi abdiku bareng aku kesangsung ning ngene kowe nibani aku sampe nek dhewe togo kidan eh dadi men domong ora sengaja kok plok ora wah edan wong-wonge padha kompak kok ketoke sing maju siji bareng aku rada lena sing nandangi wong pirang-pirang nggih bilung nanti modar piye duantem sencaki dadi sewalang-walang ingin ku teriak wah malah waras gayeng tenan wah ya luar biasa Ratu Gusti ku tibut swandak sencaki sep nganggo irama kendang tung getak gentung bres aku neng buruwet Prabu Wirambono diwangi medal wonten alun-alun negaring Pancala ngawe Kelurahan Togok tuwin Kelurahan Bilung dupi midhanget sarta sumenep pengawining ngasta Sang Prabu Wirandana Dewa dumrajak tanpa harapan Kelurahan Togok Kelurahan Bilung Mangkahan gro sesumbar lindo bumi konceng kumalu tuh kundur katup ong lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ong tokok wonten dawuh bilung wonten dawuh nggon kusuwan kersaning Sang Prabu Drupada ing Pancala wis ketemu karo Prabu Drupada kok pun pinanggih wis apa ingin dadi dawing Sang Prabu Jungko Mardiya wis diaturake nggone kepengin boyong kelawan Dewi Wara Sri Kandi putra ing Pancala terus entuk pangandikan pripun sampeyan kok medal Jawi mboten nganti Dewi Wara Sri Kandi kok wonten dawuh aturku wis ditampa dening Nata ing Pancala Prabu Drupada. Nanging aku winangsulan karo Nalindra ing Mandura jenenge Prabu Baladewa. Lho. Prabu Baladewa kok neng Pancala ya, Lung. Ayo neng nggone like kok ya. Neng nggone pamane dadi ya wis sak mempere nek mbok menawa Prabu Baladewa iki tetinjo tilik karo
pamaning Prabu Baladewa ya kuwi Prabu Drupada. Terus wang nganu ngendikanipun Prabu Baladewa pripun sinuwun? Prabu Baladewa anake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso nguli kadhetening Prabu Baladewa, gedhe iso mateni Baladewa. Kok wonten dawuh. Aku wenang boyong Wara Srikandi. Mula wektu dina iki aku njaluk pangestu karo kowe aku tak ngayoni kridaning Prabu Baladewa. Nek daratur kula mboten sah dilakoni. Loh, ora dilakoni piye? Nek sampeyan nglakoni perang mungsu Prabu Baladewa, niki mengke kula bali ora nderekke ratu ning nderekke jenazah. Loh. Jenazah piye? Mergo sampeyan nek mungsu Prabu Baladewa niku nuwun sewu, arep sampeyan iku kundang jago wiring kuning teng negara sampeyan. Ning nek teng negara Pancala sampeyan kudu ngati-ati. Prabu Baladewa niku nalindra sekti kalintang jayaning perang. Bebasan tinatah mendhat jinara menter dinumbak bengkong sinuduk putung. Angel ngalahke Prabu Baladewa, mula mandura niku kundang negara ora tau ketekan mungsuh mergo do wedi karo katitayaning Prabu Baladewa. Lah kok sampeyan ajeng maju nandingi Prabu Baladewa, niku mengko sampeyan ora iso mboyong Wara Srikandi ning kula sing mboyong Kuwanda. Kuwandane sapa? Kuwandane sampeyan niku. Lho, kowe ngias karo aku. Kowe ngembe karo aku, kowe ngilani karo Prabu Wirambara Dewa. Aku ning negaraku iki persasat jago tanpa tanding, mboten sah pamer teng negara sampeyan. Arep teng negara sampeyan, sampeyan iku jago tanpa tanding, nek teng riki aja sok wani-wani mungsuh karo wong tanah Jawa. Mergo wong tanah Jawa niku gegeduke menungsa turya kasinungan kasekten linuwe. Luwe-luwe Prabu Baladewa niku kedunungan pusaka loro cacahe. Siji aran Nenggala mapane teng epek-epek. Angga loro jenenge Alugara. Niku pusaka kodrat karo wiradat. Sing kodrat mapan teng awak, sing wiradat pusaka lumrah. Niku padha-padha ampuhe ngalahke pil ampuh. Tamake gunung jugruk segoro asat nek ming sampeyan nyunyuk Nenggala piyur plethuk sing mak plethuk kapane sing mak plethuk nuwun sewu mestaka sampeyan lho kok mak plethuk jeblok Nenggala tamake aku sirahku iso jeblok weh kandhani kula pun matur to tamake gunung jugruk segoro asat nek ming menungso kaya sampeyan nuwun pangapunten wes ora jam-jaman mesti sirna merga layu. Ning aku ora wedi, nggih monggo mawon nek ajeng jajal kekuatane Alugara. Ning nuwun sewu, wong niku nek wis mati ora urip meneh. Dadi sampeyan nek umpama gelo merga mati saka Nenggala, niku sampeyan ora bakal hidup lagi. Tidak ada penyesalan. Ngoten. Nuwun sewu, Prabu Baladewa niku teng negara Pancala ijen apa kali sinten? Aku ditepungke karo Ratu Ndarawati jenenge Prabu Kresna kondang ngene negarane awake dhewe Nalindra titis Sang Hyang Bathara Wisnu kok. Lah nggih, wonten niku. Ana. Wah. Niku berarti sampeyan mungsuh ora mungsuh Baladewa ning mungsuh Senopati Ndarawati jenenge Raden Setyaki. Ya Raden Wresniwira. Ya Raden Bima Kunting. Ya Tambakyuda. Ya Yuyudana. Ya. Setyajid Asmada. Ya. Tusiya. Ya. Nurbae. Kok ngawur. Habis entek kok ya. Ming yayo-yayo wis ana tunggale. Kene iki le mikir tenanan ming yayo-yayo ora. Setyaki, Setyaki. Setyaki. Satriane kaya ngopo? Kaya aku ora weruh. Kandhet ngejayet dhuwure ora sepira 170 cm. Ning bringose kaya lele dumbo. Nyelekanter. Mbok kata-katane sing apik kok. Bringos kok nyelekanter. Tumbangke kuping kiwa tengen. Nek mandeng wong tanpa kedhep matane abang kaya kokoyan anggur. Niku
Ning jane ora apa-apa. Ning mergo senjakene kulino nantang karo wong gelut saben dinane mula mripate abang. Niku satriya cilik, tangane ora spiro. Ning sampeyan ketiban tangane senjaki tiyes. Ora pecah sirah sampeyan. Oh, kula tak ndelok wonge. Atos tangane, atos tangane. Sak suarane atos. Ora ming tangane tok. Setyaki, Setyaki. Sampeyan ora usah ngadu karo Prabu Baladewa nek ketemu Raden Setyaki. Kula kok kuwatir. Ora usah dadak ketemu Baladewa, ketemu Senjaki men kemawon samane kuwi wis kaya nuwun sewu lho. Kaya ketemu malaikat. Apa ya? Nggih, niku nuwun sewu. Raja kaya sampeyan niku wis mati cacahe 3445. Raja kaya sampeyan niku sing dipateni Senjaki. Angger kula nderekke ketemu Senjaki, rajane mati. Angger kula nderekke ketemu Senjaki, rajane mati. Arepa wis dices tetep isih mati. Niku berarti LCD-ne sing kena. Kula kuwi jane nglembuk apa to? Aku ya mung ngomong wae, aku ya mung ngawur kok suwe-suwe ora. Anggepe kene iki sing nampani omongan ki angele mikir e. Togok, Nun. Tak coba niku. Monggo mawon. Coba, dicobane dituku lho. Ora mung dicoba-coba-coba, lecek. Padake kathok ora. Baladewa ketemu karo aku tak jajali. Senyai ketemu karo aku tak jajali. Nggih, monggo mawon. Kowe aja dadak karo aku, mboten. Ayo ngopo? Kridane wong Pancala. Prabu Wiramuradewa ora bakal mundur sejangkah. Nggih, ngatos-atos sinuwun. Kula dongak-dongake lepaso parane jembaro kubure sinuwun. Wedan kowe. Lamun katututan lamun mangsa prawira tektaya prawira tektaya omong ranggana makawya gelarira wang wang ana satriya kanthet ngiyet bringose nguler geni tumpangi kuping kiwa tengen. Mandeng aku tanpa kedhep, soe. Takon karo aku Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Wah, sing kandhake togop mau. Setyaki, dasar para nyata sing mburi. Kok njethem cangkeme? Pati Ndarawati Widoro Kandhang Udawa. Udawa dasar para nyata. Prabu Wirabaradewa. Loh, ngerti karo aku. Diutus Kanjengku Prabu Mandura kinen ngundurke karo kowe. Kuwi aja pisan-pisan wani bakal ngrangsang Baluwerti negoring Pancala. Ayo kowe mundur. Kowe gelem mundur apa ora? Ndi Prabu Baladewa? Pasang sayembara. Sapa sing cilik gedeng sanggo kuwi kadhedaning Baladewa wenang Mboyongwara Srikandi. Mongko aku diutus dening Prabu Jungko Martya kinen Mboyongwara Srikandi nek nganti aku ora iso ngaturake Wara Srikandi tu ke guluku luwe becik aku mati ning Gara Pancala. Kowe tak iman.
mumbung durum tekaning pati moro gagi sawangan wadya bolo segelar sepapan tumpahin ngerangapi ojati ngarangpahin megarapi do jamur barat kue mengijin tanpa ruan orang duwi konco yang nganti kue mati ono yang gini opora eman-eman nyawamu kue rasa ngeman karaku kue rasa ngeman karo Prabu Wirambolo Dewa aku sekulino gelut ijen tanpa ruang ini ngendinti lan aku orang nanti kalah mesti aku menang mulu kang soko kuis diaki kue wae sing mundur kue ora babak ora imbang mungso karo aku di Prabu Baladewa sing podo tetek piateke iki mergane batimu waduh sampeyan ngasto jam mboten nggowo engko gek rendet ora jam pinten siji seprapat ajeng bubar jam pinten yakin ten durung perang wong kena ora kena dikandani kok isih dirembuk wae kira-kira ora gelem ya wis rasah dinyangi dirembak rembuk rembak rembuk engko nek medhun sambat tekor ayo saisani ngelakon ayo tangi yuk tiban tangani kakang uduran jengkelang ku anda wajah tuntang pati Durwati ing papang sinengkang malik sandang kudrek wak simbar jojo wang malang wentis nyogang sir wis weruh kok gitu eh Wong wis weruh kok dadak kaget mengarep nindhei cangkem ora. Piye, Lung? Ayo domongi ngayal kok ya. Ratuke nek kaya ngono kuwi domongi ngayal. Ora wedi. Endi Baladewa? Endi Sencaki? Kilani dadane. Ketemu Sencaki. Sencaki tenan. Sencaki karo Udawa. Tantang-tantangan, tantang-tantangan. Kerubutan wong Pancala. Sapa? Kuwi. Burung kakak tua kuwi. Kalau ratu Gustino kok burung kakak tua Sencaki meneng wae Udawa langsung cantut tali pondo iki mergane mati pun bis klekar mati apa urip lho mesti modar kok isih urip kok gak ketarane rambutnya nggone ireng isih maju metu mlebu metu tegese isih isih ambegan kok kaya ngemat-ngematke rambut irung ngono lho Karang gonitan iki kaya ngono kuwi ndrap-drupe. Heeh. Sing iso mlebu metu ki nek rambut irung mingan. Oh. Dilingke. Monggo Gusti kula aturi emut. Mangga Gusti kula aturi ngemut. Emut. Monggo Gusti kula aturi eling. Mangga Gusti kula aturi eling. Woe ngaren kulang kaling Gusti kula aturi eling. Pecahan kaca beling Gusti kula aturi eling. Ngejok wedang Gusti ngiling kula aturi eling. Bantal dawa Gusti guling kula aturi eling. Njupuk ra omong Gusti. Apa? Maling kula aturi eling. Turu mengkulep Gusti. Apa? Jengking kula aturi eling. Iya. Iya. Ayo, ayo, oke-okean parian, oke, oke. Yuyu laut Gusti. Apa kuwi? Kepiting kula aturi eling. Suling anu trompet kayu Gusti. Kula aturi trompet. Sulinge wis ngarep. Maa kleru e. Ayo. Biasa ngono kuwi. Iya. Aku wis nyok kleru kok. Tak teruske ta mesti? Heeh. Monggo kulatur yeling Gusti. Anu apa jenenge kuwi? Modar wis kentekan kowe. Wis ora duwe meneh kowe. Ono wae. Nyuwara nganggo nada. Apa? Singing. Singing basa Inggris kowe ora paham. Nyanyi kulatur yeling Gusti. Dadak raudut. Apa? Singing. Mangga Gusti kula aturi pindah.
Mbok sing padha cangkepe iki kok ora. Oleh gendur totok mrono. Ibu kandhep bayuat mojo ngelingono risang. Wah, ngelingono rasang satrio wiro tamtomo. Bogok nun, ketemu Senjaki aku. Binangi, wis. Tak tantang Senjaki, ayo so kowe, kowe kecilin. Bolo dewa kon tekan kene, eneng menungso ngantem aku jenenge Udawa. Niku Patih Ndarawati, niku saya nyemelangi. Berarti niki orang wong Pancol sing metoke sampeyan ning wong Ndarawati, wong Mandura niku saya luweh ngati-ati negara loro dadi siji senopatine pirang-pirang nek sampeyan sembrono malah cilaka mundur mawon ora arep tak jajal mbuktekke omonganmu kekuatane Senjaki kaya ngopo nek iso ngalahke karo aku pancen wong priwira tenan. Ning tak delok detek piadeke kalah karo aku. Ora, aku nek kalah karo Senjaki. Nggih, dicoba mawon. Minggir, trajange arepe dhewe. Oh!
ngono ngono. Aduh mati aku. Aduh. Aduh mati aku. Aduh mati aku. Aduh. Ululuh. Wajah katio Badro. Wajah Bang Bayi. Kowe iki jane kanca apa mungsu? Hmm? Kowe iki kanca apa mungsu? Ngerti ratu Gusti nek tiba kok tok tibani, kok tok tubruk. Kowe ketoke kanca ning jane kowe sengit karaku. Kowe ndem-ndeman karaku. Nun ngapunten. Niki wau kula mboten sengaja tenguk-tenguk teng dalan. Sampeyan tiba grubyuk candhak pate Udawa diantem sirah sampeyan diel kontal. Kula nak lagi nglinting udut candhak sirah kula diantem karo pate Udawa diel kontal. Tibane ora sengaja. Nek nibani ni, nek niba niku sengaja, nek tiba niku ora sengaja. Ora sengaja kok bener. Monggo papan pirang-pirang jembar. Lah kok kowe nibani aku, kowe ketok le sengit karo aku kowe. Ketok le sengit karo. Ngopo kuwi? Iki nek nganti kula nesu mergo diarani kula ora trima. Ora trima karo ngopo? Hm? Kowe ketok banget. Kowe tak jak tekan ngene kowe dadi abdiku. Bareng aku kesangsung ning kene. Kowe nibani aku sampe nek dhewe. Togo Kidan. Eh Dancomen. Domong ora sengaja kok plak-plak plak-plak ora. Wah Edan. Wong-wonge padha kompak-kompak kok. Ketoke sing maju siji bareng aku rada lena. Sing nandangi wong pirang-pirang. Nggih. Bilung nanti? Modar. Modar piye? Duantem sencaki dadi sewalang-walang. Ingin ku teriak. Wah. Malah waras. Gayeng tenan wah ya luar biasa. Ratu Gusti ku tiba candhak sencaki sep nganggo irama kendang. Tungget agentung bres. Aku neng dhuwur wit modar. Aku iki bosmu e. Mbok men ra cocok kok. Togok lagi nglinting udut. Candhak raine cegweret kepruk bres. Aku modar sisan kae. Angkeme kaya jugangan kae. Wapurmu ra. Bareng tiba kok nibani dedes ndung tandeng ning bres wah gayeng tenan. Kok iso kompak kaya ngono ya, Gek? Ah iya. Luar biasa. Kowe ra diantem sencaki. Weh, kanca bal-balan e. Sopo? Sencaki kali kula. Ora bakal ngantem kula. Slamet. Slamet. Lah ngene yo. Edian wong kono apik-apik kabeh nek tumandang padha guyub rukun Bandara Rombol. Sing nyemelangi niku Sencaki. Nek liyane ra tapate on nyemelangi. Sebabe Sencaki niku ampuh. Ning nek Udawa niku patih ning nuwun sewu patih rada ngawur. Kok ngawur? Orang duwe kasekten, orang duwe keluwihan. Ning nek perang entuk glugu ya gebuke, entuk lemah ya sawurke. Patih sing rada ngawur niku mung Udawa. Yo. Diapake, Huk? Bandem sandal kula. Ame ngrasani kok dibandem sandal. Wis aja ngrasani dadi sebandem meneh. Kula niku mung ngaturke. Dasare niku janjane ora trah piyayi ning ming putu Demang utawa anak Demang. Mula kasekteni ya sarwa kurang. Udawa nika. Nek mungsu Udawae tak pestheke sampean menang wong Patih ora tau duwe kekuatan apa-apa. Mpun. Kula niku wis ora ngrasani. Ublat-bet buat-bet ora. Mboten ajeng ngrasani sampean. Mundhak malah lara kabeh awakku. Kula wis iya kok nggih. Wis ora bahas itu. Kok iso tas-tas-tas. Yen wonge sing guyu latah-latah sapa kok nika Pratih Praguta niku Patih Mandura. Weh lah pancen setan tenan kok. Wong wis ora ngomongke dhewe kok senengane ora. Patih Praguta. Patih Praguta? Nggih.
Saka Mandura niku ya abdine Prabu Baladewa. Kok isih terus to ya? Lah niku wis ora ngrasani sampean. Kok senengane tunggale isih ana? Mesthi wonten Patih Pancala jenenge Trusta Jumen anu Trusta Kethu niku nggih wonten. Wanggre aku mangkel tak parani tenan. Wong wis ora ngrasani kok isih mbandemi sak penake dhewe. Trusta Kethu kok Trusta Kethu anggen niku. Mergane nek sampean mboten ninggal tumandang karya. Seri alonglong nari tau to banau lidah siang mendik tau to kitau to banau. Dikuse to sing tak tek tak tek. Konangan. Konangan konangan ora. Guyune dijengkok ora. Kok nun. Are tak tambani pusakaku. Lho, nopo? Siung pengape. Daya kekuatane nggo nyokot gunung jugrek. Segara asat. Oh, siung kok nggo nyokot gunung. Aku kira nggih ndek siung ketok nyokot-nyokot terus aku. Dapur murah. Iki tak nggo nyokot menungso mesti tekaning pati. Ngandel ora. Nggon aku iki tak nyokot cok kejet-kejet kae kok. Mati. Ora. Lah ten opo? Ora apa-apa, ora mati. Ha iya. Kuwi duwe siung gadah kula tinggal teng omah. Nemu nggo siap-siap nek dienggo nyokot. Dadine sencaki are tak cokot. Sencaki cokot mati. Nek sing maju Udawa cokot mati. Udawa sencaki mati, Baladewa ora trima. Baladewa maju cokot mati. Udawa sencaki Baladewa ora trima, Pragota maju cokot mati. Ratu Pancala ora trima maju cokot mati. Trusta Kethu cokot mati. Trusta Jumena cokot mati. Kadhok cokot ora. Ora, ora. Padha kok nyokot. Daging? Cokot mati. Ya ngopo lo cainyok. Nawak-nawak ke ora. Kan dijani mah mana kira-kira iso materi wong piye, Pak? Cokote kok. Eh, ngatos-atos ini. Nggih. Wonten dawuh. Iki ngopo kok iki klakling-klakling ngopo? Ah, mulane nek guyu sikile ora mancal kabel. Wong perang kok padake ning karaoke. Wonten dawuh. Saiki tontonan, kuwi tontonan. Kuwi deloken. Kuwi deloken kuwi nek ngalem mungsu entek amek kurang golek saiki sawangen. Saiki sawangen kuwi tontonan. Oh. Ngono jongkong-jongkong ke ora. Ndekno kowe nek ngalam sencaki, sencaki duwe godho wesi kuning. Endi gadane? Endi gadane? Sencaki tak cokot mati. Jarene kowe satriya digdaya, nyatane tak cokot mati. Ora. Wong ngisi jongkong-jongkong klethak-klethak kowe. Buapure ra ndek untuke klethak-klethak. Ya iki deloken kuwi deloken. Kuwi deloken. Iso. Yung-yung, yung sencaki kok yung mati ming sak cokotan. Lung. Hah? Rene yo. Ngapa? Sencaki mati.
lakone apa? Sencaki kok mati ki lakone apa? Kuwi ora mati ning ngaso. Ngaso tata-tata raja sing gleleng ki tak kapake terus wadah uwuh ngarepku iki tak kapake. Wadah uwuh iki kowe. Dengkulmu melocot ora. Nyatane mati. Niku urip ning ming tata-tata. Tak cokot mati. Sencaki kok ming sak cokotan. Mboten mungkin. Niku urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Ngel banget iki. Rumah saku saiki ngel tenan. Tak cokot nganggo siung pengapit mati. Nggih, ning mboten mati urip. Mati. Urip. Nek mati piye? Manut. Tak pecah ndasmu. Derek. Lho ora edan lho. Cerewet meneng aku kowe. Nek urip? Manut. Gajul? Dadi. Dadi. Biyen ngopo? Urip ya ming doyak-oyak mendring iki mbok ya semono. Mudar mbok emen. Ora wong edan lho nyatane ya mati kok. Urip go kowe arep melu sisan iki. Lho. Nantang. Lho wani kok. Nek mati? Manut. Ak plotot tetengmu. Iya. Nek urip? Manut. Tak betot? Iya. Dadi. Wong ki ya mung kari ketrima uripe. Nek sencaki mati tenan pecah sirahku njebluk wetengku. Nek sencaki urip gajul bos karo mbetot kakakku. Haha. Sasuwene dadi adine rang tau mbetot togok ya. Eh ya mung kari. Eh, muga-muga dewa ki ngerti penangise mbilung. Sencaki kok ming sak cokotan ki njur lakone ki apa? Sencaki kok gampang mati ki. Kaya mesine ki ora apik. Wong ki ya mengkare-kare gemule. Ngopo kok bengak-bengak? Nolea, nolea nembus patang angka kok. Wong edan ora senengane. Wala wis. Eneng apa kok? Mang noleh, mang noleh. Lho, Sencaki saurip. Ono diwolas. Ora minggat, cokot mati kowe. Mas, mas. Ngopo? Lunasi. Kuwi lah gajul tenan. Gajul tenan utange wadake. Kene gak. Aja. Lho ora edan kuwi ngopo iki biyaki sarung? Ngene ta. Sak betotan kalah kok. Aja. Kene aku wis nganggo iki tanganku wis tak usar-usarke wedi lho. Ben ra lunyu. Kowe iki tuwa nglidik e. Tok gawe lunyu terus. Dapurmu. Wegah aku. Ki tak mlayu to, ora sesuai ro janjine to kowe. Kene to. Ora ngriseni ngowo yo. Ngowo. Kene to, ming sithik emak kluk ngono to. Engko gek wis, ora iso tambah dawa lho kok. Brat. Ngono ora ngrusane. Sinia ta? Moh. Senengane ora. Den, ndara Sencaki niku mang cekake den. Niku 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 nah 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 nah. Nah. Ah, pun teng iku mawon. Nuwun nggih, Den. Yo, padha-padha. Tulung kan mlumah sisan. Mlumah. No. Nah kene ya pasrah. Dene kaya yak-yak oleh mlayu ra. Oh. Betot nggo nilat. Wo. Piye kok kok. Hah? Kok. Kok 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 ngene. Kok kiri e sapa? Kulo kok iki. Oh kok iki kok bali kok salah bae iki ha. Oh kok bae jer kok iki iki. Kok bolo kok kamu. Yo opo? Kok Sencaki Minoro abdiku, aku ora nrimake. Ayo, kowe ngejawab apa tak ladeni. Sesuk
Senjaki melayu-melayu tak pas rayu Wadyabala kowe ngirit Wadyabala Pancala ngundurke Wadyabala saka negara ing terbelo suket lha kok dadi kowe mundur piye ngaturaken ketiwasan kowe Prabu tiwasan piye jebul Prabu Wirambana Dewa Prabu lho koyanti menika digdaya lho kowe iki adat sabene ngalake ratu sabrang kok saiki sambat karo Baladewa nyatanipun digdaya digdaya piye kula dipun cokot dening Prabu Wirambana Dewa satemah badan kula kraos panas mboten kanten-kantenan melumpruk tanpa daya mila kula lajeng nyingkir saking peperangan ing pangajap kula saged ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Prabu Mandura lho kowe kalah iya pangestunipun kula kawon wah nggugu karepe dipanasmane ing jajalanan iso ngundur karo adine Baladewa satra ing garpa jae Wirambana Dewa taker marus karo aku bakwe nusa ora tatanan pamer kadigdayan pamer guna kasantikan kowe mundurke Wadyabala Pancala mundurke adiku Setya Kyayo iki nata mantura Prabu Baladewa pancen kowe sing tak ajangi endi Prabu Baladewa wong kang wis wani nantang karo Wirambana Dewa sing wani nyumbari karo aku lan pasang geri sayembara aku iso ngalahke kowe mboyong woro Sri Kandi piye muni piye kowe bareng ngalahke Baladewa iya bareng ngalahke Baladewa kendi toyot memang kadangol dewa kau bakal menang karo bolo dewa ayo kowe apa aku nak ngerisik tekan yang batik lakon penjang kamu menunggu kok mati aku kok? Kok bisa aku mati? Ora seru-seru ya? Sampeyan nek mboten kula slametke modar. Loh, mati piye? Baladewa nek pun ngonten nika ngamuke medeni. Nika dilongkas nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugoro. Pratu menungso tataran jojo Nenggala jeblok wetu. Aduh kok pun keliwat. Kudune pun wau sampean limuni aduh. Waduh iki nendi iki? Teng jugangan meneng mawon. Ratu kok jatne kok mawon waton slamet. Aku mbok seret nggih. Kok ndasmu tatap-tatap watu? Nyuwun ngapunten wilat liwat jaratan. Sirah Nalindra kula du kali kijing. Wah edan. Bilung nendi kira? Bilung nanti kok mboten sasro-sro kula ngomongi mboten sasro-sro to ya wis alon mawon mengko nek suarane krungu Baladewa sampean mati ya alon-alon kok alon-alon bilung nanti bilung mboten kali kula pisah wau sajai ketemu Baladewa di Nenggala ndase modar bilung pada kemana ini? Lah kayak suara nih bilung. Enggih. Kok ditinggal aku ya? Kak,
Tagak. Tagak. Mbok yo diwenehi tandha ben ngerti nek neng kene. Kaya tudinge tagak. Pada di sini. Lamet. Kuwi ora edan sirah kok nggo ancik-ancik. Jugangane jero, nek ora ancik-ancik nek aku anjlok nek sikilku putung piye? Ya wis. Wah, pripun Gusti? Mati aku. Mati, jelas mati. Wah, ketemu Baladewa ora entuk nggon aku. Lho, dintekke Baladewa nggone. Iya. Ratu menungso nantan gua arep dhe manus maring jajanan surta ning bawana aku warke iki. Kok kaya ana swara. Ratu tak kedhepke ilang kok ana swara sing demingil. Cangkeme long, cangkeme. Kecekel jojo ndase nganggo nenggolo. Asemi ra sadar ya aku. Nanti togok. Iki neng sumur urung dadi. Oh, ayo ra ngerti kok. Aja seru-seru. Ora Bu. Dipun pati. Sencaki yo klithah-klithi. Nek ketemu jejegi nenggolo mawon. Pati. Udawa. Nek nyuwara atos tenang. Ya ora apa-apa. Jaki, wonten dawuh. Goleki wi. Grumbul-grumbul iki dicilaki. Gubuk-gubuk iki digelim mangke. Mbok menawa ndelik ning kono. Nggih, sendika. Kecekel aja tiyang urip. Pateni. Iki. Pripun? Deg-degan mboten sampean? Aduh, lu mati aku. Deg-degan kula wis ratapan kok. Mula ampun nyuwara sing seru-seru. Nedi. Ketemu ajar. Kok tadi iso ilang ora ketok wonge. Kuku karepe dhewe. Wis do ngalor kabeh kita iku. Ha iya. Soale ora. Kuku ngopo kowe? Udawa iki nyecek tegesan ning ndasku wae. Gek rokoke kretek. Kritik. Barokku mateng kok. Arep tak icipi apa? Setyaki, wonten dawuh. Kaya ana swara ning kene. Padosi mawon. Keseron kowe. Senjaki. Ya. Dititeni welu. Udawa. Heeh. Sapa kae mau? Mbah. Inuke. Ya. Prakuta. Baladewa. Sapa? Kresna. Oh iya, damangi ya. Kresna iki ra ireng ta? Heeh. Saka ngisor tak matke iki ireng banget. Semu-semu klawu. Apa iya? Oh ngayal kok kowe. Kresna kok klithah-klithih. Ayo ora ngerti kok ya. Karang ya wong iki dhewe dhek. Coba nek ra bisa tak rada ndangak. Ya. Didimatke tenan. Heeh. Sencaki. Ayo. Udawa. Heeh. Mbok sing tertib. Kon meneng kok malah mburi muni. Ya ngampet ket mau. Toko mahan apa gok kok. Wah, iso semaput aku bondo diambet. Ora seru-seru doan mulutnya. Baladewa. Kresna ta
Oh iya. Ireng kok. Weh. Mosok Kresna nganggo rendan. Kaya nganggo jolo kae lho. Oh, sapa? Tatin. Aneh-aneh. Jolo ki ya iwak to ya. Jolo kok bokong aja. Le narik ngrekoso. Wah, jan ayo aneh. Udu gak? Udu Kresna. Ah iya udu. Kresna kok klitak-klitike ora bakal kelakon. Toko kuwi kok. Aku kudu piye? Mang wangsul teng Parangku Barjo mawon matur Prabu Jungkung Mardiya. Nek sampeyan boten purun wangsul, sampeyan maju malih mati pun sampeyan sida malah ngrekoso. Niku cocok napa sing digendhekake tago nek sampeyan ngaya nggih monggo mawon. Sinuwun, sinuwun kula ngaturaken petiwasan sinuwun. Samar pamoring sukmo sinok maya sinok maya winayo wengasepi sumimpen telenging kapu ong pambukaning warono tarlen saking nganti cumeng klungen rasaku nggonku ngrantu kelawan utusanku naling doing terbelo suket ingin wigati tak konan jihake kebiye mungkuk wangsulane naling doing panco goni naliko semua wis nompo nawolo soko naling doing Parangku Barjo Prabu Jungkung Mardiya lah kok dadi tak antu-antu ora ana wangsulan pangandikane naling doing panco mula aku utusan kelawan Prabu Gen Prabu Wirambana Dewa ingkang wigati tak konan jihake marang Woro Sri Kandi. Mongko selak ora kuat rasane atiku. Pendak dina tansah gumana musik. Ana ing paningalku citraning Woro Sri Kandi ingkang banget. Gawe gogrok marang penggaling Prabu Jungkung Mardiya. Yo. Yen to nganti telung kedheping paningal iki ora ana sawaning Prabu Wirambana Dewa ingkang dak utus nanjake marang negara Pancala. Prabu Jungkung Mardiya bakal sumusul ana ing negara Pancala dina iki uga. Thank you.
Kandya Pala Pandhawa yuk gumulung mangung siring soto Kurawa kambang kesru katite ong merut layut sagung pro ratu sang soto mo ong Wirambana Dewa niki Gusti kula malah kepanggih wonten ing margi Baduka badhe tedhak dhateng pundi? Mesthi wae ora jinem, ora jenjem penggaliku. Ya disebabake aku utusan kelawan sira. Yai Wirambana Dewa nanging temeka dina iki lah kok durung ana kabar kawusanane. Mula niating Prabu Jungkur Madya bakal sumusul ning negara Pancala. Malah ana ing dalan ketemu marang sira yayi biye munggo pawartane aku bakal nampa atur ing Nyai Wirambana Dewa. Sewu-sewu kalempatanipun ing abdi tadah wadana sinuwun. Nalika semanten kula sampun kelampan sowan ngesenipun Prabu Drupada ing Pancala. Lan kula sampun ngaturaken menapa wigatosipun dene kula sowan ngabiyantun kersanipun Prabu Drupada. Ingkang wigati nanjaken dhateng pun Dewara Srikandi nanging nyatanipun atur kula winangsulan dening Nalindring Mandura, Miwah Nalindring Dorowati satemah dados panca bakah toga kelan bilung abdi kula ingkang dados seksinipun ewadene gandheng kula menika namung badan sepoto. Mila kinaroyok dening Wadyabala Pancala nyuwun mahapunten sinuwun. Paripaksa kula mundur saking babaratan niyating manah kula namung badhe munjuk atur ngersa paduka Gusti kula Prabu Jungkung Mardiya. Ngaturaken cabaring damelanggen kula mboyong dhateng pun Para Srikandi. Wae ladalah. Kedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Semaguh tanpa bukti. Kakean gunem tanpa guna. Nggonmu semaguh marang ngersaning Prabu Jungkung Mardiya. Ora ana buktine. Wirambana Dewa wonten timbalan. Ewadene isih gedhe paliparman ingsun tumrap sira matur sembah nuwun. Baliya, aja melu-melu marang Prabu Jungkung Mardiya. Lelakon iki arep tak lakoni dhewe, kelakon ya saka aku, ora ya saka Nalindring Paranggo Barjo. Wong Pancala ora menehake Wara Srikandi, amuk Surabrata Jayamrata tak obong negara ing Pancala regane atiku. Gawe kaget iki kaya ora pangling sawaning Nyai Trusta jemena Nyai padha kanthi raharja sak praptanira ning negara Ngamarta kene Nyai nggih Koko Prabu niskala sowan kula bekti kula kunjuk mesahipun paduka Kanjeng Koko Prabu Dimas Yoyo Prayogakno sira Nyai nggih sampun mboten kirang prayogi Yayi padha kanthi raharja sak praptamu. Pangestripun Kakang Mbok Wara Drupadi wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Yaya prayoga no ya Yayi. Inggih sampun mboten kirang prayogi Kakang Mbok. Wah. Terus to jumeno padha raharja. Nun inggih Kakang Mas wilujeng bekti kula kunjuk. Ndak tompo. Prayoga no gun mung adeg. Nun inggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun terus aja meno. Sawise asring kang dadi napas asat rinewmu moro gage matur Yayi ana wigati apa? Duka Koko Prabu. Lepat diagung pangaksami suwanipun ingkang rayipun terus aja meno kautus dening Kanjeng Rama Prabu kadhawan ngaturaken konang kintoko kunjuk ngerso paduka Kanjeng Koko Prabu. Nyayi ojo nganti ana rasa tida-tida sangga runggi tumuli gage aturna. Monggo samangke kula aturi pinawala saking Kanjeng Rama ing badhe katampi dhateng paduka Koko Prabu ing Ngamarta. Koko Prabu Darma Kusuma. Iya, mula gage maju Dimas.
Miat langening kalang giwana gelar pandaan muncar Tinon Lir kekonang surem sorotetan padang Ong Ong Yayi terus tojo meno Nun kiwonten dawu Apa siro sumurup munggu Apa isi ning nawolo Nyun mangapunten Menawi ngantos wonten teteling druwang Jonggo kula ingkang dados Lintunipun koko rabu Ojo nganti goro Apa ingkang mbok aturake Barep kakangku terus tojo meno Nun inggih kakang mas Kula mboten badhe matur duro kakang mas Yen pancen mangkono Moro gage Siap tindak lilani Bali perkara iki ana sambung rapete karo kula warga mung sungkemku wae kunjuk marang Kanjeng Rama Prabu Nonon ngestaken dawuh menawi sampun katampi nawala tuwunten kula nyuwun pamit cemir saking masuman negari Ngamarta surti ting ati-ati duga-duga digawa yayi terus tojo meno caning caning naloko kadilanget Om Seswata Mambang mantep pasulan upama neka lintang tulya kusuma yana sumawur Dawuh sinuwun manut surasaning layang saka Kanjeng Rama Prabu Pancala Uswatara Candra Yayi Wara Sri Kandiyuncat saka negara mongko datanpa matur kelawan Kanjeng Rama jebul tinemune mapan ana ing kasatyan Madukara ana kono jari nedeng Purwita marang Yayi Permadi wigatine meguru ulah kridaning jemparing Yayi Ratu kahanan kang kaya mengkono mau banget andadekake sengkeling penggalih Kanjeng Rama Prabu lan Kanjeng Ibu panjenengane rumangsa banget anggone kaling seman krana enget lamun Yayi Arjuna mono nedeng temanten anyar Rama Ibu menggalih yen lekase Yayi Sri Kandi kang mengkono mau klebu bocah wadon ingkang murang susila nanging ewoh kaya ing pambudi krana panjenengane pekewuh kelawan pun kakang sabab ngelingi yen to kasatyan Madukara mau ke bawah negara Ngamarta mula puntone penggalih Kanjeng Rama pasrah bongkokan marang pun kakang bali lan orane Wara Sri Kandi dipasrahke marang jenenging Sun Drupadi reh ning lelakon iki tak anggep reruweting kulawarga mula nggonku ngudhari ya bakal tak tempuh sarana garis kekulawargan iki dudu perkara negara Pancala lan Ngamarta nanging mung mligi babakan kula warga trah Prabu Drupada lan Pandhawa inggih lajeng keparengipun kados pundi sira Yayi Drupadi wayajawedi kangelan sunutus lumarapa menyang Madukara temonana Dimas Janaka Yayi Wara Sri Kandi lan Wara Sembadra katelune mau padha jajakana sepira jero cethek ing penggalihe sarta titi priksanen kanthi teliti munggu kepiye kahananing sak nyatane bab sesambunganing Yayi Arjuna lan Wara Sri Kandi yen wis resik nggonmu nimbang lan nggonmu nyaring yen wis mbok timbang kanthi adil mbok saring kanthi lembut mangsa buduwa nggonmu gawe cara ingkang supaya Sri Kandi enggal gelem bali marang negara ing Pancala Wara Drupadi miat langen ing kalanggiwan agar pandan moncar ong
tinon ler gagonang surem solo titan badang kasor lan bacaring purnameng gegono dasari mongso katigo inggih mboten langkung ngestaken dawuh paduka sinuhun nanging wanti-wanti welingku ing atase sira iku sedulur tinemu mbarep sarta garwaning ratu mula kudu pinter nggon mumatrapake tanduk aris ulat manis aja grusah-grusu mundhak kesluruh ngempakno landheping kawicaksanan gegaran katresnan adhedhasar adil lan bener Drupadi inggih ngestaken dawuh paduka mboten langkung kula nyuwun pamit Werkudara nggih nganti anakmu lanang Gatotkaca jampang ana Mbak Ayumu Drupadi menyang Madukara yen adoh cedhak ana yen adoh cerak ana aja nganti kesrimpet kesandung lelakon ingkang muto watiri Dimas Bratasena yo ngestake dawuh Panutya Yutama ngambar arum kekeku gek sak dulito penggalih kok ora Ndarawara Sembadra wong wedok ora ana sing duweni penggalih sing jembar kaya panjenengane ngatasé manten anyar
garwane disuwitane putri liya ingkang etok-etok ajar ulah jemparing Ndara Sembadra ya ora sengkel penggalihe ora duka malah sajake menehi kalodhangan ingkang kakung wah eneng wong wedok kok aten-atene kaya ngono munggo mbokmu kuwi aten-atene kaya ngono aku wis ngepek kidul omah kae ora edan bapak ya ora mula kok nek dolan rono terus nang kono ora gelem wah ya wis aja dipaksa nek kono ora gelem ya aja dipaksa wah iya ya terus nek ndek kowe bojo kaya ngene wende kowe upamane ndek bojo kaya ngene piye kowe diparani wong wedok bojomu ora nesu malah diselenggarake monggo nek ajeng anu ketemu karo Mas Petruk wekdal saat sekawi pun kula semanggaaken wah ya ora ana ning ngono piye putri kok kaya ngono iki ora ana saiki ora ana ana sapa gawarku garwa garwaku aku ngapa-ngapa dinengke wae ora tau disenen sebabe lamur wah bojomu lamur edan ya truk iya Ndara Janaka ajar manah. Monggo Ndara Sri Kandi bedak-bedak terus. Apa ayo. Ndara Wara Sri Kandi kepanah urung. Ambu aku ora ngerti kok ya. Ngajar manah kok ngawu kepanah. Weh, wong dolanan geni iki mesti kebrongot. Wong dolanan banyu iki mesti telas. Iya. Wong ngajar manah iki mesti kepanah. Ha iya. Wis kepanah urung terus. Ambu. Ora ngerti aku kok ya. Kowe iki lho sing ngematke piye? Lah aku ora tau ngematke. Aku wegah kon ngematke. Semar. Kula Ndara Putri mboten sah sedih lho. Kula niku nek weruh wong wedok nangis niku ah. Pikiran kula niku werna-werna. Mula ampun muwun. Ora. Aku ora duwe rasa apa-apa yen to Kanjeng Paren. Raden Janaka lagi mulang jemparing karo Sri Kandi Semar. Wah. Kok iso ngono ya? Ayo mbuh kok ya wong piyai putri iki penggalih ya Ndara Wara Sembadra iki mesti duwe pedoman. Lho, apa tetep babe panjenengane ora duka Ndara Janaka cedhak karo Ndara Wara Sri Kandi apa sebabe kok ora duka? Ayo nyuwun priksa. Janjane sampeyan niku gerah penggalihe mboten. Ora Semar sakit hati? Ora penggalih loro? Ora malah aku rumangsa tentrem jabang bayi kok iso kaya ngono lho ah aku dadi bebek apa kuwi? Mary oh aku dadi Mary ya aku biyen kok ora ngepek wong wedok sing atine jembar kaya ngene wah jan setan alas nangke kaya ya mungko ya aja adoh-adoh karo aku Semar mboten kersanipun kula badhe dipun ijapi wong tuwa tuwas pupuk brabas duranggep mopo kok dadi tembungmu kaya ngono meng mbok menawa Semar nun anakmu sing pinter nembang sapa Bagong Bagong niku sing pinter nembang kersane pripun Ndara mbok yo aku dilipur atiku men saya seneng saya bungah ana kowe nembang nglipur Ndara. Sekonyong-konyong keder nggih. Wegah aku moh, aku ora seneng sekonyong-konyong keder. Perawan Kalimantan. Aku moh, kene wae akeh perawan kok dadak tekan Kalimantan. Tresna Waranggana.
Ribon, ge. Aku mau tresno waranggono. Bono kula ya padha kula ya ora tresno karo waranggono. Iya. Napa neng kersake napa? Sing jaman biyen wae sing kuna-kuna. Burung kakak tua? Burung kakak tua iku kuna ya, Truk? Ora. Truk. Mbok ndelok suasana, Truk. Kowe iki ketegelen nyokan karo aku kuwi. Ya men. Arep kok iki arep entuk umasa terus. Ayo kadang kala ya piye ngono lho. Anu nggih. Nek sing klasik-klasik senes kula, kula niku isane basa lagune Roma Irama. Terus napa jenenge? Peter Pan. Peter Pan. Peter Pan. Peter Pan. Terus sama Samson niku kula niku pinter. Ana lagune lagu-lagu kuna niku kula ora apal. Petro sing apal. Ya wis kowe rasah nembang. Aku moh nek kowe nembang. Petro wae sing ngerti lagu apa tembang sing klasik. Tru. Hmm. Diladeni, Tru? Ya. Aku iki nang kono ngopo? Ayo karo mbayang gel terus iki nang ora. Delok apa ta apa ra yo. Kena ta diinget-inget ngono lho. Ngersaki napa Ndara? Petro nembang sing apik. Kula niku isane nganu. Lagune Gus Positif. Gus Positif, Gus Plus. Oh, Plus iki positif ora. Nek lagu-lagu kuno gareng. Ya wis gareng kon nembang. Gareng. Arang napa Ndara? Aku tembang no sing kepenak-kepenak. Pak D! Aku anake sapa Pak D? Ngaten iki. Ora seneng aku. Aduh, apa ya terus aku ora apal e. Aku apalmu lagu-lagune sapa? Gombloh, kersa gombloh. Gombloh ki sapa? Waduh ayo ora tepung ayo. Boros mbotro kok. Edisi itu nga? Kersa? Ora gelem aku. Sing apa lagu-lagu kuno ini Usmar? Pak. Anak-anak ini doko kirik. Wong tua sidane sing nyambut gawe keparak. Semar aku tembang no sing kepenak. Nopo? Sing kepenak wae. Kersane pripun? Uler kambang napa sinom parijata napa jineman klambi lurik? Napa jineman katok gojak-gojek? Napa jineman kaos sport? Ora ana wong tak bleh wetenge. Jineman klambi lurik tekan kaos sport barang ngopo kan? Sing apik wae Semar menisa lejar penggaliku. Wah, kula niku nek pun beto kaset. Wis sampun. Pititi. Apa, Pak? Pititi. VCD kok pititi ora. Ora iso ngarani kok. Bunder. Dilebokke. Rekamane sapa ya Pak kok kowe nduwe kaset bunder? Iki rekamane Sinom Parijata iki. Rekamane neng tulisan nggon wadah iki. Anyes. Siapa? Anyes. Ditembangke main kepenak. Ayo disetel. Dilebokke cangkemmu kuwi, Mar. Apa nih Gong? Kuwi visi dine kuwi. Lambene Semar iki ora kaya player. Player dungkulmu mlocot kuwi lah. Terus.
Wong wedok iki ayu iki saka mburi ya apik saka ngarep ya apik ya, Tru. Ha iya, Mas. Ora usah milih-milih kok. Saka mburi apik saka ngarep ya apik. Bojoku kae saka ngarep elek saka mburi apik. Mula nek aku ndelok saka mburi terus. Ponokawan do tengok ngarep. Aku ngerti kowe do arep ngopo. Wah, ayo konangan gak jawab. Kalau don delok ku ya metenteng matane ora. Nganggo pindah nek ngemati iki ora. Ora terus-terusan. Ayo. Ayo, Pak. Ayo suarane. Sapa mau Pak nenggon wadah kaset? Wah, nyes. Neno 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 sing lanang seniman sing wadon seniwati kayane mumplok mlumpok mumplok ha iya tuma wangin dana jami ana sing iso nyengkok ngono aneh wong ngang sikom modyar tapuk ndoro sembodro aku nek tapuk wong ayu ora masalah terus wah iya tapuk wong ayu kabejan iya ditapuk wong elek lecek ha iya bos ngrekoso. Tama gawe kaget ing rasaku. Kakang Mbok Woro Drupadi rawuh ana ing Madukara. Nyai yektine rawing pun kakang iki mung kepengin wuninga. Kararjaniro yayi piyinggun mula ladi kakung rak yora kurang sawiji apa to yayi entuk pangestuning kang mbok nggon kusuwita marang pangeran Arjuna nganti tekan dina iki mung manggih bagya mulya lahir batin ora ana sambikala apa-apa kakang mbok luwe-luwe bareng wis patutan siji anak mulanang Abimanyu kang wis umur setahun sertane Pangeran Arjuna uga kaya wis entuk jatining pemarem kok kakang mbok yuyu yayi syukur sekedhi jumurung pun kakang melu bungah yen tonggonmu bebrayan tansah tentrem adiku di adiku Sembodro yekti ora ana wanita kang jembar penggalihe kaya si Adi saking gunmu bekti marang guru nadi nganti mbok rewangi Dura Sembodo Dura piye nyatane si Adi kan kondo yen ora ana apa-apa aja kaget ya di tekaku mrene iki ana wigati bakal nak yenake kabar apa bener yen kadang Para Sri Kandi mapan ana ing kene iya bener keporo nyoto kakang mbok wis pirang candra kelenggan iki Para Sri Kandi lenggah ana ing Madukara. Yen ngono kepara nyata njura apa wigatine. Yayi Sri Kandi nedheng angsu kagunan ulah kridaning Bedhama menyang Pangeran Janaka. Malah katone kabeh kepergilaning pangeran wis bisa kacakup kakang mbok. Apa suwaning Sri Kandi mau wis entuk alilah saka si Adi. Kejaba Yayi Sri Kandi dhewe ingkang nyuwun iki malilah marang aku. Kanjeng Pangeran dhewe uga mundhut palilah kulan kabeh mau ora kepeksa lahir batin kakang mbok. Jagat Dewa Bathara penggale kok semono longgar. Bebasan gulu bengawan padaran segoro. Ya to di syukur bagi dene sira Yayi tansah nengenake pribadimu minangka dadi wanita kang utama. Ya mung dina iki pun kakang mundhut lilaning atimu. Awit saka dawuh timbalaning Kanjeng Rama Prabu Drupada ingsun ngendikaake nimbali Para Sri Kandi kondur menyang panca. Lilanana pun kakang tak ketemu karo Sri Kandi.
waktu Diki Sri Kandi lagi meguru cemparing menyang Pangeran Arjuna mapan ana ing Taman Madu Gondo. Mula sakwutuhe babagan iki mongso borong marang Kakang Mbok Ratu Kakang Mbok. Palugon lagune nglekas kita linuteng kidung ang kadung kadareng hamomong memangun manah rahayu yono tanah kolong ing yento wis antuk malilah mulilah lan aku tak jumujuk ana ing Taman Madu Gondo tak sebat sebejagung karo Para Sri Kandi Para Sembadra langlang ing griya mangu mangu mangungkung Srikandi. Kula menen paling adawu pangeran. Mbok yo sah ora usah nyebut karo aku nganggo tetembungan kaya mengkono. Inggih, kula wonten dawuh Raden. Ojo Raden. Tobat-tobat kula kedah. Monggo atur menapa? Mbok yo wis nganggo tembung Kakang Mas wae. Tobat-tobat. Menawi ngantos kapireng dening tiyang sanes menika mangke mboten prayogi lho Raden. Sri Kandi, kula wonten maring adawu. Kabeh ngilmu kabisan ulah bedomo, ulah jemparing. Ngibarate kaya wis mbok kuras kanthi tuntas. Kang mangkono apa meneng kang bakal mbok perlokake. Kemenika gumun, kula sampun ngamaringan pinten-pinten wujudipun pusaka jaya kawijayan. Milah aji guna kasantikan. Nyuwun pangapunten Raden, lajeng kula menika kedah nglintoni menapa lan panjenenganipun Raden. Aku ora bakal nyuwun liru bondo donya. Aku ora njaluk liru apa-apa. Kabeh gak paringake kanthi ikhlas lahir lan batinku, Sri Kandi. Atobat-atobat. Ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan, ya mung aku njaluk karo kowe. Sawise rampung ngecep ngelmune Arjuna tak jaluk aja kesusu bali marang Pancala. Batobat, batobat.
Gandeng Sedaya sampun maripun inggih mesipun kula menika wangsul dhateng Negari Pancala. Mangke pindah dipun tos didi ning Kanjeng Rama miwastu ya para nayaka negari ing Pancala Raden rada nyaket kene. Sri Kandi, kula wonten paring dawuh. Rada nyaket kene. Batu-batu bahasa saking mriki kemawon. Aku kurang cetha nggone nampa kang dadi aturmu. Rada nyaket to, ora sah wigih ringo-ringo. Batu-batu mangestaken dawuh. Namun nuwun sewu lho menawi ngantos kula menika mangke kadhawi mirang tata krami dhateng sing ngandika Raden. Jernatanipun sowan kula menika namung badhe necep ngalmunipun Maduka Sang Wiku Sang Raden Arjuna. Supados sakmangke menika saged kinaryo godha anggen kula badhe jagi dateng negari yang Pancala. Samangke menawi ngantos wonten menapa-menapa kula menika nadyan pawestri nanging saged ngrampungi pakaryan Raden. Petro asem. Oh tak joroke ta. Wis senengane nek ora nginjen ngopo to, Gong? Wong kok senengane kaya cah cilik lho. Ndara karo Ndara Sri Kandila nang jero kok dinjen. Aku kira njoroke, njoroke wae bokongku tak dudul tongkat tok. Ah mesti kaget aku. Batu-batu Pak ponokawanipun iki macem-macem rinipun. Iya, wis ora usah kuwatir. Ponokawanku pancen kaya mongkono kae Sri Kandi. Kang mangkono, aku mung jaluk karo kowe Sri Kandi. Titenono sarta duwe nono rasa. Lamun kabeh ingkang dak paringake mau mergo nggonku duwe niat kepingin dandani kelawan Sirawara Sri Kandi nadyan wanita nanging tempra brida kaya dene priya. Kang mangkono siji wae kang dadi welinge Janaka. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Aja nganti lali karo Janaka Wara Sri Kandi. Gunjang Kanjeng Langit kelap-kelapaton. Lir kencanging risang mawe gandrum. Katrenjuk rawuh Sang Wara Drupadi kagat Duraka Pati Sang Arjuna Wahdewi Wara Sri Kandi wau. Nyatane ning kalangguan aglar pandhan moncar. Kancing langit gelap-gelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ojo dadi kaget ing ati yodi pun kakang ingkang prapto. Waduh batu-batu kakang mbok kula ngaturaken pangabekti kula ngaturaken kasugengan rawuh paduka kakang mbok para Drupadi. Yai Arjuna, Yai Sri Kandi ndak tompo gawe gedhe ning atiku. Sumurupa ya Sri Kandi. Praptane pun kakang iki ana wigati. Ya ing bab lelakonmu iki, Yai. Yai Janaka aku mundhut palilahmu yodi. Inggih mboten menapa-menapa. Sri Kandi, aku kuwi ya seneng lan bungah. Kowe mapan ana ing madu gondo iki. Moro gage kowe tuturo. Inggih kakang mbok. Istri pun sangat kepingin angin kula ngudi ulah krida ning samukawis dateng kakang Mas Janaka. Oleh-oleane arep mbok nggo apa? Nuwun inggih. Kula badhe njunjung keluhuranipun bangsa miwah ngluhuraken dateng asmanipun Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu. Goroh. Kowe ora lahir batin. Sri Kandi, gegayuhanmu kuwi pancen gegayuhan kang utama nanging dalanmu sing kleru Sri Kandi. Kowe kudu ngerti lamun sejatine nggon muncak saka praja
mongko tanpa pamit kuwi klebu sawijining keluputan ingkang gedhe. Ingkang ngongko loro Kanjeng Rama Ibu Mesgul penggalihe mongko wulanging agama suci wis nyebutake yen kepengin umur dawa ngaji nuna marang Rama Biyung kowe lunga tanpa pamit iku tegese kowe nyepelekake marang wong tuwa. Banjur sak teruse siadi luput menyang ratu kowe oncat tanpa palilah. Kowe luput marang Yayi Wurasembodra lan uga luput lawan kulawarga Madukara. Nadyan katone sarwa meneng lan rimo nanging sapa ngerti batine liyam. Kaya ngapa rusaking penggali Wurasembodra ing ngatasé lagi manten anyar lagi seneng-senenge dumadakan ana cah wadon ingkang sumalonong. Srikandi siadi apa ora krasa lamun wektu iki kaya dene nempuh bebasan kemladian ngajak sempal kemadoh tukul ana ing latar. Ibu kaya ngapa ngerangi Kanjeng Rama yen to nganti lelakon iki sinurak dening para ratu. Mindah kaya ngapa wiranging sinuwun Prabu Puntadewa dene aku duwe sedulur enom kang kaya kowe tumindakmu Srikandi. Gong keseseken. Oh. Lardo nendi ya? Ambuh ora ngerti. Kena mungsu ya gombian kempule mesti alon-alon kae. Loh gu. Nek do dingeti Ardo nendi. Ayo. Ayo ngetokke le isih semangat. Ah ya ora. Kemempengen ae. Sesuk bengi terus lirih-lirih. Ha. Ora iso ukur kekuatan. Ha iya. Anggo nek lire-lire tok lokke kuwi ya ngewoke kok. Ya ana ukurane, Truk. Do cerewet ngopo? Oh iya iki di luar topik kok ya wis nane. Wong ora ngawur ora Sri Kandi. Mbok ya nganggo pamit aja kaya bocah. Kok ya ngono kuwi wis bener. Ing atase kuwi kuwi siswa, kowe kuwi murid. Iso ana ing pamulangan, lah kok teko mak klipat melayu tanpa pamit karo guru. Apa ya wis pantes kaya mengkono kuwi? Nyuwun pangapunten Raden. Kaos kula rumasura sendandang kalepatan. Mila samangke kula nyuwun pamit rumiyin wonten ing negari Pancala mangke menawi wonten wedal ingkang prayogi Raden, kula tutup badhe sowan Paduka. Kula sowan Paduka saestu. Wara Sri Kandi. Ndak kantene pusaka kinarya daya piandel nanging kowe aja nganti selak sesuk yen ana wektu bali marang Madukara. Nggih ngestaken dawuh Paduka Raden. Aku jebol durung tekan negara Pancala. Tekan tampil wates negara Pancala aku dipapake karo Wara Sri Kandi. Sri Kandi, aku Prabu Jungkung Mardiya. Mara diagela Derana. Krenteking atiku marang garwa marang sira tak boyong marang negara ing Paranggu Barjo. Atopa to, Pak.
Boyongan Wala Sri Kandi waton iso nglangkai kuwandane Wala Sri Kandi. Wo, kowe wong wadon kekuatanmu kaya ngapa? Mati dene kan. Oh. Kuatamu sepiro Wala Sri Kandi? Ayo. Oh, candak kowe. Sigra amentang gandhiya sang Wara Sri Kandi tinumbangan jembaring paringanipun nenggih ingkang Bapa Guru Raden Janaka ingembat-embat punang jembaring lumepas saking gendhewane tumeka jajaning sang Prabu Jungkung Mardiya sirna margalayu sang Prabu Jungkung Mardiya. Bang Wang Aruna katine trane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kung lir wuwu sing pine panca wis tetaunan lumampahing wanci etanging candra etanging surya sengkala wis tedreg madyaning negari Ngastina nalika semanten wonten duta pamungkas nenggen Nata Ndarawati para dene sang Prabu Duryudana cukeng anggun deli praja ing Ngastina satemadatan saged binerat dumadi perang ageng pecah perang donya ing kangga sekawan Baratayuda jaya binangun Wadyabala Kurawa campuh lan Wadyabala Pandhawa madhaing Tegal Kurukasetra satemah Tegal Kurukasetra katingal banjir gedhe ganggeng rambut krikil untu madhek Senopati Sang Mahatma Resi Warabisma wau. Kahanggro sesumbar lindu bumi lindu bumi kunjing kumaludhuk kuntur ketur iladar ila wis dadi perang Baratayuda jaya binangun mongko aku wis saguh mbelani karo putu-putuku Kurawa wong Pandhawa sapa ingkang bakal dadi senopati ayo iki pandhita ngetal kondo sirnakno legane ngatiku. Pangling iki Wratsangka putra Wirata jasar Puranyata. Kowe dudu wong Pandhawa, aja melu-melu perkara iki. Etungane antaraning kowe karo aku ngadeg kono ing kene mbelani putu-putuku Pandhawa. Dewa Brata mbelani putumu Ngastina, kowe apa aku sing tekaning pati? Kowe ora kena tak elekke. Yen ora kena tak elekke kelakon mati dening tanganing Dewa Brata iki merganing patimu. Oh!
sambato. Oh. Waduh. Songko, kowe isih muda, aku wis keladuk yuswa, aja mbok kira aku kalah karo kowe. Nanging mergo aku ora kuat unjaling napas, aku mundur. Yen kena ora tak elekake kowe mundur, mumpung durung tak tegake. Ketiban pusakaning Begawan Bisma ora jengkelang ku andamaja dundang pandhita ngetal kandha utara. Adine mati kakangne ora trimo. Ora pangling kae Raden Utara. Tak susulke marang kayiwanganing Bathara Yama muga-muga pinanggih kasuwarganmu Raden Utara. Tatanan Bisma Dewa Brata kowe ngamuk punggung Suratantaha Nirbana rikala adiku mbok sampurnakake ana ing jroning pabaratan Tegal Kurukasitra. Ayo iki putra Wirata sing tuwa dhewe seta tandang ana Bisma legane adiku. Dilopati Dewa Brata. Raden Seta ngamuk punggung kaya banteng ketaton. Nganti aku ora kumanan papan mungsuh kowe Raden. Yen kena tak elingake. Yen kena tak emotake mundura, mundura kowe ora sak trapju sak bobot mungsuh Bisma. Yen isih kepengin nyawang gelaring jagat eseming rembulan kowe mundura Raden Seta. Mundura yen kowe wangkut sing gedhe pangapuramu. Yen to aku paripaksa mentala, mentala karo kowe Raden Seta. Thank you.
aku wis ngelingke karo kowe Raden. Raden, aku nyuwun pangapura. Jejering begawan Bisma kudu nglakoni lan mentolo karo Senopati Pandhawa. Pancen dadi kewajibanku. Yen Raden Seta mau ndak dawuhi mundur manut karo apa kang dadi aturing Bisma, tak kira ora kaya ngene lakon ingkang bakal mbok sandhang. Nanging mbok menawa wis pinesti garising Wangmohanasa, Raden Seta, tak jurung donga pamuji saka begawan Bisma. Muga-muga menga lawang kasuwarganmu, Raden Seta. Bala Pandhawa mbyoko mulung mangung siring soto Kurawa kamba ongge srogati ing Arjuna kula wonten maring dhawuh Koko Prabu. Barisan Pandhawa ngendhelong inggih merga tinrajang dening Senopati Ngastina. Mongko Senopati Ngastina ora oleh kerja bambung yang begawan Bisma kasinggihan mekaten. Menapa dipun lilani kula madeg suraning driya ngadepi dhateng Eyang Bisma, ora dudu kowe mungsuhe. Apa aku sing kudu maju ngadepi? Wah, Bisma kakekku. Werkudara ya udu. Lajeng sinten? Sri Kandi menyang endi? Sri Kandi kados pundi Koko Prabu? Lho, bojomu Wara Sri Kandi menyang endi? Inggih, wonten. Timbali sowan mrene Janaka ngestaken dawuh paduka Koko Prabu. Sri Kandi, kula wonten maring dawuh. Kaget kowe tak timbali. Inggih, kejot raos sing manah kula kok Prabu. Paprangan geger putra Wirata katelune Kanjeng Eyang Seta, Kanjeng Eyang Utara, Kanjeng Eyang Wratsangka padha gugur merga ora iso ngimbangi marang kridaning Senopati Ngastina, ya kuwi Kanjeng Eyang Bisma. Mongko ora ana ingkang keduga lan bisa ngasorake kridaning Kanjeng Eyang Bisma kejaba ampung para Sri Kandi. Sri Kandi kowe tak japuk Senopati gelem ora? Patobat, apan menika ingkang kula gayuh saben rinten dalunipun. Benjang menapa kula saged madeg Senopati ngabi dhateng sesembahan kula Pangeran Arjuna, menapa disembahan kula para Pandhawa? Koko Prabu kula sagah, Koko Prabu kula sagah. Sri Kandi aja kaya ngono. Kanjenge Yang Bisma kuwi kasekten kagila-gila. Aja waton sagu nang nganggo petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung. Aja nganti keseluruh dalan sing kleru Wara Sri Kandi. Janaka wonten dawuh. Ora sah ngegol-goli Wara Sri Kandi. Pun ngakang ingkang amatah Senopati Wara Sri Kandi, kowe percaya karo aku apa ora? Inggih kula pitados. Yen kowe percaya kowe meneng ana pangestu karo bojomu. Inggih. Sri Kandi, wonten maring dawuh nyuwun pangestu karo Janaka. Matur-matur. Pangeran kula nyuwun pangestu majeng oleh pabaratan. Ya wis, sing ati-ati aku ora bakal adoh-adoh lawan kowe.
aku ingin bakal jampangi lawan sak laku jantramu Woro Srikandi. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, pangeran matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yen wis madhep mantep ndak biyo warake mring sagung kang padha. Mapan ana ing pakuwon kene, yen to senopati dina iki ora ana kejaba mung Woro Srikandi garwaning Janaka. Inggih, ngestaken dawuh Prabu. Sembahanipun bombong tanpa pepindhan tindih kula sakmangke sampun ngamatah dados Senopati. Kula mboten badhe ajri pejah. Menawi kula milani dhateng pundhen kula para Pandhawa. Agemen pusakamu jemparing lan lengkape sarta gendhewane aja nganti keri. Maju ning pabaratan tak awat-awati Sri Kandi. Ngestaken dawuh Prabu. Pawestri parandening mangke kekendhane ngungkuli marang para priya nenggih Sang Dyayu Woro Srikandi kapatah dados Senopati sigra jumeneng madharing tengah-tengahing Tegal Kurukasetra. Parandening mangke dhateng wonten ingkang wantun nyaket kalian Sang Woro Srikandi pendak-pendak ana perjuritan ingkang nyaket tentu tigas janggane ketaman jemparing Sang Woro Srikandi sarwiyang uwuh-uwuh anyum baring kengeyang ngetal kondo Sang Mahatma Resi Woro Bismo ucap ingkang anglang jagat nenggesok maning Sang Dewi Ambo nyembah dia metok kunduring Sang Dewa Broto. Riwusnya kasusupan sukmaning Sang Dewi Ambo. Saya uwuh kekendhalaning Sang Woro Srikandi. Mulat rita titianipun Sang Begawan Bisma. Nalika semanten Sang Begawan Bisma dupi mulat jumenenging Senopati negari Ngamarta nenggih Sang Woro Srikandi tanggaping gati. Bilih menika ingkang garwa ten Dewi Ambo ingkang badhe methuk kundure mandhap saking kreta anyaket yungganing Sang Woro Srikandi. Sorong nganti kaya golek kencana Ambo wis tak arep-arep pirang-pirang taun lumaku ning wanci Bisma ora tentrem Dewa Broto ora jenjem yen to durung nyaur marang piutangku kelawan kowe Ambo ayo ora usah tido-tido. Ora usah sangga runggi, aja walang ati rasamu. Seblakno jemparingmu. Tak tamananthe nganggo dada. Mbok menawa iki dadi jalaran lunas utangku ana ing malam dunya. Wekasan aku iso manjing alaming kasuwargan. Ambo. Aja kaya bocah cilik gage. Lepasno jemparingmu. Tak tampanane nganggo dada. Ambo, atopat-atopat mati dening aku. Bukan Bisma. Oh.
Mungging dodo, para diri sang mangki sang gawan bimo tasik hati ngaju meneng. Datan mubah, datan musik nadian ludiro sumembur. Nelesi, padaling tegal kuru kasitro. Kucap kacarito naliko semanten dan Dewa Sri Kandi. Ingkeng kuskun catan sang Dewi Ambo. Dupi mulat, jempan ingkeng tumanduk onen dadaning sang begawan bismo. Dadi anjele kepati anggur kepi padhanipun ingkang ngetal kendeng ngetal kondo tobat tobat kancing ya kancing Kaki Prabu Ndarawati iku wonten dawuh ya. Unta Dewa nggih kula wonten dawuh Kanjeng Eyang Sri Kandi. Kula wonten maring dawuh Kanjeng Eyang sepinggal kalepatan kula kula nyuwun kangge samudra pangaksami Kanjeng Eyang matobat. Kowe ora salah. Sirawara Sri Kandi mung dadi lantaran gone pone yang wis bisa nyaur marang keluputan ning pone yang kelawan garwaku Yayi Dewi Ambo. Bisma kakekku, aku nyuwun pangapura Bisma kakekku. Werkudara Arjuna luwih menparing adawu tetepno pangestimu ya. Aja nganti kendho, aja nganti nglokro. Bratayuda iki perang suci. Bratayuda iki dadi pratandha sapa ingkang ngilih bakal mbalekake ingkang utang bakal nyaur. Ya ana ing perang gedhe iki bakal katandha sapa ingkang nandurala wahyuning bakal sirna. Mula Pandhawa ingkang wis pinercaya dening para dewa minangka dadi utusaning adil dina samengko kudu mangrurah satru murka Duryudana lan sak purawane. Aja kendho, aja kendhat rampungna perang suci iki. Yen Kurawa sak Duryudanane sirna jroning Bratayuda, sayekti bakal kababar jagat anyar ingkang kebak katentreman lan kebak karukunan. Kresna wonten dawuh Werkudara, nggih. Aja padha kuwatir. Dudu dina iki Begawan Bisma kudu sirna jroning tegal Kurukasetra. Nanging aku pengin weruh, aku pengin nonton, aku pengin ngerti nganti sak rampunging sesuk Bratayuda sapa ingkang menang, sapa ingkang kalah. Kresna. Yeah.
Mboten dinten. Lah kok malah jebul kados mekaten kawontenanipun kayuwangan penyarian. Kula wonten maring adawuh. Ulun boya bakal pangling kelawan watak wantun ing Kakang Narada. Ingin tansah cengkah kelawan panjenengan ulun. Lho niki. Mulung Kang Sangka Kuwendra Yama Dipati wonten timbalan. Wonten timbalan pukulun. Kita tatanan para Durandara, para Hapsara Hapsari. Ayo kongsi ana ingkang padha melu-melu perkara iki awit satemene perkara ning wahyu mau, perkara ning para titah. Lho. Mung ulun ora bakal mentolo kelawan Bathari Durga. Nedya ulun ngawat-awati saka kadohan kaya ngapa lan apa ing katindake dening Kakang Resi Kanika Putra. Keparang paduka pukulun. Budhal para Jawata para Hapsari kang padha sibo jeneng ulun nedya manjing telenging kayiwangan. Lho nggih, ngestaken dah paduka Iwang Adi pukulun kaya wis ora ana dawuh maneh Bathara Indra kalono kulo ngestaken dawuh pukulun. Purna gatining pananggilan. Sang Iwang Manik ngoyo arsa tedhak saking Sila Pandhawaru binangun. Nalika semanten kayap sangganing para widodara, widodari ingin samya miring tindaing sang Iwang Jagat Girinata katingal sake Mandrawa gumebyar busananing sang Iwang Manik moyo kaya ngalahake sang Iwang Pratangga Pati.
suwe saya suwe saben jajan yang kangen banjur ngomong banjur ngomong mas aku tersoku suwon ya empat-empat sinden ya kanthi tembang kangen muga-muga iso nam kembang rawe ya mergo kangen iki mergo kena rawe nok ya kuwi seneng aku nek kleru iki ya sekarang ya wong ora tau nyanyi ya matur sembah nuwun kagem para bapak-bapak saka dengkeng kene nok ya Wukir Sari, Pocong Wukir Sari, Imogiri sing bengi iki kepareng ngaturake ya kuwi merti dusun nek ora kleru iya bebarengan karo bekerja sama aku rumanyane Bapak Nur Subianto minangka wakil ketua DPRD Kabupaten Bantul sing wis dadi lantaran bisa kasembadan pahargyan iki ngono Bapak Nur Subianto no oh iya ya lagi ki ketemu karo penyanyi Bapak Nur Subianto ya ning ya awake dhewe wis seneng tanpa pepindhan ya arepa lagi ketemu pisan mau wis ana trontong-trontong pepadang nggone awake dhewe ora bakal apa jenenge ki sepi tanggapan ya wis diaturake malah wis ditarekke rupa-rupa masyarakat sesuk sak banjuri nendi monggo dipun corek sekalian tanggalanipun bucange wo mau eneng transit ya wis paring pangandikan nek Agustus napa tesih wonten sing selo waton ora malam Minggu malam Setu wis isih akeh nok ya nek ya cepet ya pokoke aku saiki ngene kok napa kae sing sing ngekake DP ya kuwi sing tak corek ya mergane lah wis tau nek pesen dong gleleng kuwi tak pesen lho tanggal selawe ampun dikake wong liya tak anteni nganti nulaki ngendi-endi bareng anu kene ya ora sida ah wis merongos nang omah ming iya ya mak ya ya pancen kudu sing prayitno ngati-ati ya pancen bener ngono kono ya muga-muga tansah ginanjar katentreman karukunan kabagyan kesarasan ning sambikala apa sing dijangka warga dengkeng kene bisa kasembadan sing digayuh iso keturutan amin sing dipanu kersake ya pancen ngono ya wis pancen penak no ora ming Agustus Pak Nur ya wis paring pangandikan taun ngajeng ugi tasih kathah ingkang nyuwun dhateng kula pokoke pun nglimbuk cangik bu cangik menika oh nggih matur nuwun Pak aku terus ngetokke HP tak kira nek arep dicorek sisan bolora ya ora apa-apa mak matur suwun tanpa pepindhan ya iki ora ming dhewe bintang tamune luar biasa bengi iki no ya Mbak Mimin Mbak Apri salah seorang artis sing lagi naik daun ya lagi luar biasa iki no ya iki nek sosok naik daun ora cekelan ya gegeblak tenan ya Mbak Mimin Mbak Apri ya biasane sowane ning daerah Godian kono ning iki mulai merambah mlebu daerah Bantul ya is alhamdulillah no ya Mbak Mimin Mbak Apri ya ora mbak ning jane pelantrangan iya pelantrangan itu tegese duwe busi oh kagetang rok sok mbrebet iya kerep le ngupil ya ora apa-apa mak matur sembah mending panjenengane pancen tak dukung kok no iya tak sengkuyung tenan panjenengane sing iso mengangkat derajat minoritas-minoritas iya panjenengane sing minangka wakiling para mbak-mbak mas mbak-mas mbak iya sing iso dadi terkenal iso dadi iso ngunggahke derajating para banci lah ngono wae iya ora santai dadi werna-werna iya
Lah kok kae tambah siji ning tedhak salon kae mbok-mbokane banci. Oh. Sopo kae Mbak Lasmini kae senior kae sinden sing biyo ora sora tedas digodhok ora rampuk ya kae nok ya. Kuwi biyen wis nyinden terus kuwi jaman Suwargi Mas Mantos kondang-kondange campur sari Gunung Kidul nek ora ana Mbak Lasmini wis penonton kecewa. Ya, ngono ya mak ya saiki wis ya wis piye karang ya Mas Mantos ora ana terus ngukup banci loro kuwi. Oh. Diderke ngalor ngidul. Ya matur sembah nuwun. Heeh. Iki sing padha diantu-antuna. Ya. Ya kejaba sapirangan padha mirsani wayang ning luwih akeh sing padha mirsani Mbak Mimin karo Mbak Apri. Mula awak dhewe kudu sing tawakal. Iya. Kudu sing sabar, kudu sing iso mbagi wektu. Ya pancen ngono ya, Mak ya. Rada mruput leh mulimbukan. Pancen tak gawe mruput nok iki pancen wektune oyak-oyakan ya ora kok piye-piye sesuk jam 6. Wis kudu tekan Samarinda tadi. Ya paling setengah papat aku rampung kok terus bablas ning iPod jarian ngene iki. Wis rasah isin. Malah darani piyai kraton. Iya. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Iya, jeneng oyak-oyakan wektune. Ya, ayo diaturake. Mbak apa Mbak Mimin, Mbak Apri supaya jumeneng. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sado kaget. Meminta tambahi gethuk ngono kok. Miki arep dideleke di ngedheke neh. Miki iki nek dideleke ya deleke aja sok dingonak-ngonokke. Wis to mulai to kowe iki. Sugeng dalu sayangku. Sugeng dalu Mbak Limbok Mak Cangi. Heeh, jan Mbak Apri wis jan. Mau aku nonton videone neng WA is tak make terus balan dalam hatiku mungguh no wedok. Sayange kok lanang. Iya. Lah kowe iki pencap-pencep ki ngopo? Terus sing siji ya tak tonton ning HP iki malah nyanyi kekasih bayangan. Sing arep dadi gelem dadi kekasih ya sapa? Lah. Donya iki wis ana jodone dewi-dewi. Lah, ana prawan ayu etuk wong tuwek ngekek ya ana. Ana Joko Bagus entuk rondo di anak wolu ya ana. Nek pancen Gusti nemtokake mbok menoh kuwi pancen bukan jodoh ideal menurut panjenengane mbok menoh jodoh terbaik pilihane Gusti Allah kagem umate. Oh. Kok nyepeleke banget nek karo aku sajake kok ngewak-ewake le ngino banget-banget. Lah kira-kira nek karo Apri ngono apa mewe do asli ndak kaya nyang dinyang-nyang ngono nek. Ngono Bu. Ora, aku ki mau ki nyawang piyai loro. Sing siji ngadeg ya pancen Mbak Apri tenan. Demes. Ning tak sawang saka kene kok kowe gedang kok pindah panggung to. Lho apa-apa ki rak sing disawang rak lagek prejengane, seko prejengane sih. Lho iki klerune piyai kakung nggon kaya ngene iki. Lah kok kleru? Nyamang ayu cetho ayu kowe, enom-enom kowe. Iya. Publik mengatakan itu tidak menyangsikan. Terus, ayu. Iya. Ning Raden-raden rak wong elek didandani ayu. Oh. Pamriman wong lanang do kengseng semen godho nek imane ra kuat goyah parjan kowe dadi tetean. Ora. Kok tetean? Nek aku bedane ayu, apa kan rupa ayu nang tak gawe elek mek up karakter pamrih wong lanang men ra seneng satemah kehormatanku tetep terjaga. Apane? Lho iki nang apa iki lho? Ayu kabeh no iki. Lho, ayu kabeh. Kowe iki nek ra mesti gadis iki. Lho, nek aku ora patek ayu nang kesucianku sampai terjaga. Ora ora jumbuh karo sing mbok omongke. Lah napa? Lah faktane kowe nek pinggir dalan ya tawa kok dadak kakean. Kok sik, Mbak. Sampeyan mau muni piye? Kesuciane terjaga. Kesucian. Ah wong ya digoleki ya ora eneng tenan. Mboten masalah ngoten, pancen kula rapeti tenan kok. Lho. Aku ki nang dalan ora tawa. Terus
wis kecure tak critakke to pancen awakku tak sedakohke. Lah sing arep disedakohke piye mbok sewengi bedhek ora tau ngaji ora mudeng agama. Kok ora mudeng agama? Seniman ya seniman akhlakul karimah jogonen. Piye to? Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat orang lain. Terus? Nah to. Uang diarani sugih yen sugih iku wis murakapi tumrap tangga kiwa tengene. Heeh. Pemimpin kang hebat ya iki pemimpin kang mudeng aspirasine masyarakat. Uang diarani ayu ya kaayuhan iki iso paribasan dinikmati pasangan yang jelas ora kanthi dolti liya. Lho. Mula aku awakku tak sedakohke nggo kanca-kanca sing ngersake kuwi. Learnya dakohke piye lah sewengi mbetetet ya ora kecekel gone ta kowe iki kok le ndak. Ya dirambang to. Aku. Omongane dirungokke api-api kok bareng tekan ngendon kok njur sedakohke. Pak Sino matur sembah nuwun, panjenengan sampun mengangkat derajat kula kalian adi kula matur sembah nuwun. Mboten kula, Mbak, ming dadi lantaraning sedaya masyarakat ingkang matur sembah nuwun. Dados kula bareng ten Jogja ndherekaken panjenengan wonten Bantul, wonten Sleman lan sik wonten alhamdulillah kula sakniki wis diakui oleh masyarakat khalayak umum. Mboten namung wilayah Jogja Jawa Tengah, jan pirsa piyambak nek mimin apri sakniki Jakarta. Oh nggih. Sampean kuwi wis diakui masyarakat, diakui sebagai banci tuwa. Maksudnya ngene lho. Piye ta? Senajan to aku saiki ning Jakarta, kowe ning Jakarta paribasan mlebu metu bludas-bludus ning studio rekaman. Ning nek ning wilayah Jogja karo Jawa Tengah, Imogiri sak kuwi tengene ya wis umume rego kene wae. Aja umum rego Jakarta. Lho, ndak keweleh wong ki mula bukane. Uwit kuwi gedhe ora mergo pange, uwit bakoh ora mergo pange ning mergo oyote. Sopo sing lara-lara dhisik lho. Lha berarti oyotmu gedhe. Maksude ngene kelingan jaman biyene lho, aja pasang tarif lho. Ning aku iki nek bangun tapan disangoni 10 juta wong loro. Heeh. Oh, 10 juta mulih ra gondas kok kowe iki. Kowe kok ya ra muluk. Mboten sangarani. Seniman menika ya Mbak Mimin Bakri. Itu sudah dihargai oleh masyarakat. Panjenengan mboten sah pasang tarif ning masyarakat wis pirsa. Oh, nek Apri kae paling ora ya 5 juta. Apri Mimin kae paling. Ya sadure no sadure Mbak Yune kok senior kok paling. Ya kok siki aku tak omong. 8 juta, 8 juta nek kula ya. Nek Mimin kae nek kepepet 20 wae mangkat. Kok jaman kaya ning Bogem. Matur sembah nuwun Bapak Dewan, Bapak Panitia, Pak Nur, Pak, Pak Nur. Oke, Pak Suryanto sing ngubungi aku nduk. Jaluk 5 juta kecekel 2 juta setengah wong loro. Ado banget ning ya wis ora apa-apa disyukuri. Jare nek kene niatmu silaturahmi kok. Ya wis ora apa-apa, wis mendet yo apa to aku pakak kepitik yo ora doyan. Ya ya. Suwun lho Pak Seno, ngapunten jeng-jeng kula mboten saged nderekaken wonten Samarinda. Lah ngapa? Ora dikon. Kok senengane kok ya ndak. Lah nek radikon kok kindil kok padake wong apa wae, wong sama kok dok geleman. Aku nek ger disenengi dalan wis kulino. Duh duh duh. Kinarto wae sing kira-kira seneng wis mengutarakan rasa karo kowe sapa wae? Kinarto Sabdo. Ki Entu Susmono. Ya ora ngerti dhewe, Mbah Gito Gati. Ora kok wis do mati kabeh. Lah nek tesih sadar kalih nyuwun do gila kok. Leluhur kabeh. Leluhur kabeh. Nggih ning dijiko ilmune ya, Nduk. Matur sembah nuwun kang sampun kepareng rawuh ing dalu menika. Mugi-mugi sedaya tansah pinarengan dirga yuswa. Amin. Murah sandang pangan ingkang berkah lan barokah. Amin. Sayuk rukun guyupipun warga sanca lumadi kanthi sae. Amin. Mbak Limbu. Matur suwun. Menika ugi wonten kathah nawala Mbak Mimin Bakri. Layange menika kendel napa mboten? Wonten kok. Kendel nek kendel niku berarti nggih enten kancanan mboten wonten menika saking Pak Ratno. Nggih. Saking Gading Wonosari. Oh Gading Wonosari. Tebe-tebe tindak mriki nyuwun lagu Podang Kuning kangge masyarakat Dengkek. Oh ngaten. Menika wonten artonipun. Ya. Ngono tulisane uga. Menika 200 kagem Mbak Apri. Heh matur sembah nuwun. 50 kagem Mimi. Nggih, kagem kula. Aku 200 to, Lek. Iki lho.
kowe seket. Penjih, mboten napa-napa, Pak. 200 kagem Mbak Apri. Mbak Apri mboten napa-napa. Tinggal 50 kagem Mbak Mimi. Oh, mboten napa-napa. Gekne bone akeh banget to. Aku ora mbok mudeng nek kula kan duit tak kanggo ya aku. Piye to dekku tak nggo apa? Sampe nggih apa? Ponak-ponakku tak sekolahke dhuwur kabeh. Ngerti dhewe omahku tingkat 3. Nggih. Saben kamar ana kamar mandi di dalam. Kamar mandi dalam ning tidur di luar. Ke omah-omah jangkrik apa piye weh kok le. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, podang kuning Mbak Apri, monggo sepatus dipun buka suasananipun. Iya. Pri. Mampu apa ora Pri? Ya nek kira-kira ora mampu kok tak ewangi. Kali ngepek mboten napa-napa nggih, Pak. Mboten napa-napa. Tak mundutan. Ngepek pasrah kula. Wanipun grandel mawon nggih. Napa? Grandel. Sinom grandel. Napa? Sinom grandel. Ah, sing cetha. Aja kleru lho, Pi. Ngapa? Kelingan jaman aku tetak. Lho, kan ora nyebut, mung tetak ya kabeh wong lanang ya tetak kok konangan. Kae ora grandel. Oh, mulane kok nek tak inceng kae ning dae ning pinggir apa? Ning pinggir real karo molak malik kan ngopo tetan. Bul di PP. Aduh. Marai salingan kula mboten aman kok, Pak. Kok ora aman? Mboten aman. Ponakan kula STM paling umure rak 18 19 to. Heeh. Jam 10 bengi metu nguyuh ki dicekel lho. Nih, kok ponakanku jam 10 lho metu nguyuh dicekel lho. Tenan Bu aku ya wedi. Ponakanku STM agek jam 12 kan lho. Arep bosok iki mesti. Lah apa ta? Nek ra dicekel ya gombar gambar lho kowe kok le rumahku kok le. Nggih. Nggih. Mangga sinam grandel mboten napa-napa Mbak Apri. Nggih. Nananisme kanggo ya ora luar biasa kuwi. Wah suarane ya apik, pasuryane ya apik. Iya. Lolos iki lolos. Ku nek bar iki ngantek mleng apa ora ngantek nadani parbasin goyah. Jo takon dosa tak antil dhewe kowe. Iya, iya. Ya. Iki wong wedok apa wong lanang kok. Lah banget iki sering-sering kulon oleh darane aku lek kekucah ling ngandani kowe ora ono artine. Wah, sinden kok kogali ngono. Agawe Ruciting kali. Bariki Roro opo kang sinedio cakepane ngontot. Dadak opo cakepane opo cakepane dadak dikon. Iya iya. Ngono ki aja diketokke ning nggon kamera. Iya, nderek gladen nggih. Oh iya, sing kendel nduk kendel. Iya. Coba kewuh karo Bunda Lasmini kuwi senior awake dhewe. Iya. Sing teruske perjuangane. Engko Mbak Yuni saya hebat. Mini Rokmi ra ngagoni. Oh, tas aku nguntuk Rokmini. Kaya ngono kok guru. Kleru sak sithik sak klimah kok meso diralat. Pri, heh, sesuk aja dienggo lho. Apa sih? Sindone Pak Sena kok jamati dienggo. Sini-sini nganggo iki kaya ngene iki lho sak ora arane. Aku ditakoki Pak, Pak sing ki jebak di Pak Suryanto. Mbak, Mbak jam pinten sak menika padha adate, Pak? Nah, iki nggo pantes-pantes kok. Pantes. Upama mundut ta rakmi. Coba saiki tak nyoba gurune. Saiki gentenan ora krungu-krungu. Monggo ingkang kagungan HP Android dipun siapaken dipun rekam. Dados ning dalem ki engko duwe kenang-kenangan di koleksi. Nggih, mergo suaramu becik kok ya. Ya mestine to kok bocah wingi sore mudeng kok. Tak aku sing wingane nang godian tak rekam
metune ora swara wong kok. Lah napa? Tak cedhet kecing no. Oh. Loh, Mimin kok dadi kirek iki aku. Ya ampun. Jan kok ya kesangeten lho. Oh. Halo Mampah. Hey, kok lu Mampah iki? Tartamtu. Kok lu koyo ngono kok guru. Koyo ngono kok ngaku guru tuman. Aja lho, Pri. Nyapa? Operasine rung dadi kok matok anakku. Operasi plastik. Ya ora. Oh, plastik Indomaret. Ayo. Tartamtu. Lah iki lho, elek iki swara khas ki yo ngene iki. Tartu. Mesti wong ra ngerti. Mimin kae suarane elek ngono to? Maksudnya apa? Yeah. Men pamormu menonjol, aku ngalah sithik ra apa-apa. Lho iki lho eleke wong mi suarane Mimin elek lho iki lho. Pancen tak gawe elek pamre men pamormu kuwi sing meningkat. Kuwi sing tetembungan taruna ngungkulana bapa. Lah, nek kowe pinter ki aku mung bongkok atiku. Nek niku sanes taruna ngungkuli bapa. Lah apa? Encen iki banji tuwa niku lambene lunyu kok niku kok ten. Ayo tutuke. Tak. Mula jauhmuk ya. Mau sore iki anu ya suaraku apik. Lha nek dadi kaya ngono, bar dinyang ning lor desa kok terus malah. Ayo. Tak tu. Ibarat wong numpak perahu mungkin nek saya tuwa ya pasuryane ora iso didelikke. Lah pripun to? Sampeyan yo suwani pinten, Mbak? Kula Selangkung. Nah. Pasuryane nek didandani iso sumunar. Mbak Mimin ki wit ketemu aku pertama kali tahun piro kae semprene iki? 3 tahun. 3 tahun iki ya Mbak ya. Pertama ning endi? Jalan Kali Urang kae ya tak. Nggih, Jalan Kali Urang. Isih kepenak. Nggih. Sak menika? Bareng bengi iki kok kaya tukang pijet lor desa. Apa elek tenan to, Pri? Gaweane nggowo sendok teng-teng. Pijet, teng-teng. Ora apa-apa, wong aku terima-terimake wong ki ra ya nganggo tuwa. Ora apa-apa sak dadi penyanyi ki aku ya umum keliling desa kok. Bodolan rambut. Dodol. Kuwi dodolan apa to? Golek bodolan rambut engko digawe cemara, cemara. Mun aku akeh nek gelem. Purun, Pak? Oh, ya angel njupuki. Pak lho. Ngono kuwi lho mesti dadi kelingan gawean lawas to aku. Bodolan rambut, rambutnya Pak Eno. Jenengane jenengane mancing-mancing lho Pak, ya ampun sok ngoten niku. Mung perkara 5 menit ndak rusak le Pak seduluran. Ya bener jenengan kersa ning aku mesti gelem lho. Sik sik, sampeyan niku asosiasine wis elek, imajinasi wis tekan lah. Pripun? Rambutku iki gundul lho. Iki nek dipotong, nggih. Sik tak benak iki. Iku ndak menceng. Iki nek dipotong kan ketokane mung cilik-cilik. Oh ngaten. Lek njukuk kan angel. Oh, ora kemoten dicelak. Sampeyan wis urung-urung wis pikirane elek kok. Rumangsaku duku iki mau ki sing tak arepe iki. Wudu aku yakin. Lah ya karepmu. Lah sing sing anu bodolane ngisor kae rada kriwul kok iki piye. Nek mung kriwule ora apa-apa lumrah, katetan tumo katok. Kowe iki sembrono tekan katok barang. Pak jenengan ampun bodhoku lho. Aku jane kondang Sukimen utawa Mimin kuwi. Ha ngerti dhewe to. Rambut tok tekan katok iki maksudku lho. Pikiranmu mesti selama ini ki aku tetap stay dengan guyonan sing aja jorok. Aku tetap stay di situ tidak akan merubah karakter itu. Lah Pak Seno senengane mancing kok ya. Aku ki ora mancing ngomongke rambutku ki gundul wis tak buka iketku mau to. Mbok nek wong sing istiqomah ki ora diganggu. Lho Pak Eno ki salah nggon ngendi? Aku ki salah aku nggon tak takon. Lah nek iki musim kene ora ya pancen cocok berkembang biak rak ya aku ya piye? Pak Seno kula sesuk ngopo nggih ya ora nderek rapopo terus ning ya aja negake kula ya kala-kala paring kabar ngoten pripun maksude nggih ten mriku pun dugi napa dereng
udah makan belum? Jangan kalau ngadem ta. Jajan kan? Ya, Bunda Mimin gimana? Capek enggak? Bundasmu. Wong ki mbok ya wis rasa muluk-muluk ngono ta. Pri apa lek ku ngomongi keduren ta, Pri? Wis jamak lumrah nek aku nyiseno nugroho ra ya sik. Lho, ta ya wis. Setara to. Kowe kuwi nek armuni nyiseno nugroho. Nek pas adus kare enek kaca. Kowe ngadeg kono ning pinggir kaca, ning ngarep kaca, ingukan bagian ngisor kuwi armuni sira nugroho. Ora sira tak kabari Mbak Mimin. Nggih. Kowe sampean jateng kula. Nggih. Heeh, udah sampai belum? Iya, aku bales sih. Sudah, eek. Kok eek? Kok eek? Ya Bunda apa Mimi? Mimi? Kayak anu Krisdayanti kan jenengan Mimi. Heeh, Mimi ro pipi. Isinku ki nek ditakoni panitia kono, engko nek pas jejer panitia terus melu nemoto WhatsAppku, kok Dek Mimi itu namanya siapa ya, Pak Jeneng? Sugimen. Apa ora malu aku? Mboten apa-apa, ora sah isin. Ya sampean nganu profile diganti kok. Artis kok profile wedhus rombongan. Lho pancen iku damelane teng griya rak blantik wedhus. Tak kon ganti wajah sing ape kok wedhus anak-anake difoto. Dienggo profil bono karo tawa. Lho, kula tadi kene to lho ususku metu kabeh to. Penake. Alah. Oh alah rung sida apa-apa wis bodol kabeh kaya ngono. Kowe iki kok ya nakal ditinggal omah ra gelem. Liane ibu-ibu pesinden ki nek jarian demes lho. Lah kok kowe kok ana anggelane iki. Aja, aja bacot nono, engko ndak jual. Halo Mampa. Lah ngono ki. Ya wis ayo ditutupi. Wis ora aja ngono, ndak nek aku pinter ndak ya ora prayogo. Lu mampet tanpa aturaken podang kuning ya. Iso awan ning omah wis ora krasa. Hati kepranan.
gegro tak seranani tak pikatku kok dadi sing nginden sinembang sinden-sinden Mbak Apri urung pate apal. Nggih. Ora dadi ngopo ya. Lah kuwi ngopo to, Lek? Kuwi nyapa? Ger nggo pajangan kok aku nduk wayu aku. Ya aja ngono, Mbak. Ora kena sing kudu seniman ki aja jugetan aten to. Aku ngampalke cakepan ngono lali kok. Aja meneh ngapalke lagu. Aku nduwe utange lali kok. Kok diutang kok iso lali. Ketoke ora mung sampeyan nek perkara niku. Oke sing nglakoni. Iya. Mbak Cangik. Pripun? Menika panjenengan kaliyan ibu-ibu pesinden pikantuk bebingah saking Mbak Karina. Mbak Karina saking Singapura. Aslinipun saking Cilacap namun gaipun wonten Singapura. Oh, ngaten. Oh, angpao. Angpao. Menika kagem kagem Pak Eno. Oh, nggih. Matur nuwun. Kagem ibu-ibu pesinden, rencang-rencang pengrawit besok menyusul. Menyusul, Jih. Jih, mungkin tak suunke seko sopo genti ngoten. Ini lucu lho. Sing kaya sekirek memburi kuda. Uuuuh. Apa kak? Onje, ada lagi? Kalau keparang beriku, onje. Oh, wonten malik. Hati-hati aja dado, aku nak garuan. Apa lek Kimin? Ulah nek kecekel Mimin iso nggo pakan wedhus. Mbak Mimin, gandeng usia penyan sampun kawan dosa tiga. Jenengan tidak boleh terlalu banyak karbohidrat, tidak terlalu banyak lemak. Menika kagem panjenengan pribadi saking Mbak Tiara. Matur sembah nuwun, Mbak. Nggih. Dadi kuwi ora etuk meri, ora etuk iri, pancen wong wong sabar kuwi ngunduh. Buah kesabarannya ya ini. Ning dek dek ingi ki enek kancaku ya sinden kaya kowe ngono kuwi. Ya ayu kaya aku. Ngono kuwi etok bebingah saka penonton ora didum karo kancane, mulih setruk ki. Ora. Ora. Sik sik, sing maringi sapa kuwi mau? Mbak Tiara. Mbak Tiara. Iki kok kaya ini pun. Nggih, Mbak Tiara mau ki wis omong karo aku. Kados pundi pun rasan kalih panjenengan? Mereka wonten buah, Mas, ngono. Oh, nggih, Mbak. Kagem sinten? Kagem Mbak Mimin wong ten nggih mung dipakani munyuk. Nyono kaya kesangeten. Mboten mriki matur sembah nuwun lumantar panjenengan mriki kagem kanca-kanca nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Kula dhuwit mawon. Eh, lho.
kowe aja ngisin-isin ke aku, aja ngisin ke adik. Kok njaluk duit iki lho kowe. Aku jalukno. Nggih. Pun monggo kalian menika Ibu Lasmini. Bunda Lasmini. Yo, Bunda Lasmini. Monggo katuran jumeneng ya. Iki ya gurune awake dhewe, senior ya awake dhewe. Monggo Bunda. Nek iki wedok tenan. So aku yo kecantikanku nurun Bunda Lasmini ora ya, Nduk. Oh, telat. Kowe iki mung kari ngunduri keriput. Iya, 43 kok wis ana. 43 arep ngopo wis. Nggih, mboten. Tekan paling ora tekan 80. Ya mulane sok dikulinake operasi plastik. Kene diblerek, bathuke diblerek, kulite ditarik munggah. Blerek meneh tarik munggah, engko rak busine tekan bathuk. Sekendalu Bunda. Nggih, Buke. Iki arep matur piye coba, aku bingung ta. Mboten sa bingung wong jenenge anak-anak iki wis disiki panjenengan kok ya katon berkait to. Penake piye coba? Penake ya bobok nek kok ya penake piye nyen kok dadak penake piye. Arep ngaturi Mas ning kok ya kaya Mbak. Nggih. Yen arep ngaturi apa ya? Nggih, Dedek. Dedek Mimi. Oh, Dedek, nek Dedek kapi Lek Sukimin. Ya. Matur nuwun Mas Panut. Panut iki nggon aku dalang kondang. Lah niki nggih niki panut tok ngian padha. Ora kendangak niku lho, ora kala menjenge gua. Kok gara kok anger nyuwara kok ngene terus. Rumahmu nutupi kala menjing. Nyangar wong kok nyarcem. Nggih nek loro iki dadi anak buah aku rak njur aku setruk to nek. Mbak Lasmini nek ngaten menika yo leni bali yo Mbak tong nyandangi wedok. Niki aja kok urip, sok mati wae do bingung kok lek nulis. Pak Saget. Loh, almarhum ki lanang, almarhumah wedok. Nek banci apa ya? Napa? Aluminium paling. Ompreng. Wis men gembreng bodor iki ora apa-apa. Injih nuwun sewu, Mbak Yulimbo. Dalem arak sowan kabeh menapa menika? Nah, suwantenipun ingkang dipun tenggo. Nah, sampun nyuwanten kawit kala wau. Sampun apa? Sampun. Menapa mboten kraos? Nembang, nembang. Oh, nembang. Nggih. Kala wau sampun menika? Mboten napa-napa kalian suwantenipun dipun mijah. Kala wau nembe swara angin ngoten kok. Swara angin. Nggih. Nek latihan Mas Geter. Didinteng ke Mas Ben. Nah, iki mbiyen ya sak grup karo Mas Geter kuwi. Ha nggih ndherekke panjenengan menapa menika bayarane kur 20.000. Ora dingoni, ora diwedangi. Karo Mbak Prastiwi kae. Oh, dados menika sak angkatan kalih Bu Pras, Pak Geter ngoten nggih. Kanthi niku. Oh, lambene njebir ngono. Adikku lanang. Saiki ya saya geter ya. Ora geter ning gemeter saiki. Mangga ngaturaken menapa Bu Lasmi? Sing tak bawa klinci ucul, sik gampang mawon rasah rekoso-rekoso. Aku seneng kok melak-malek kaya kae iki. Nggih, mangga. Nggih caping gunung. Pelok barang. Nggih, mangga. Ora, klinci ucul di Mas. Mangga tipis lho bokong ini. Klasik nggih. Nggih monggo. Aduh. Klinciku. Apa? Kula tak lungguh riye nek ngadeg kesuwen varises kula metu kabeh. Wong sida tuwa wis kaya ngono lho. Tunggu kok pri saplek bar geguguran iki aku wis iku serap. Geguguran metune kucing apa piye? Kok le. Demas. Ajal ajal loh ditiru Mbak Apri tututuke Mbak Bulas meniki mengone sithik ning suarane sor kaya nek aduh lah nggih to. Latine iki le mengko Siti ning suarane gantas powere luar biasa. Nek cara banyu mas sor. Sor. Carane sok glogok. Sok apa? Glogok. Oh ya wis. Nggih, aku ngoneni bojoku ya mlayu tenan. Mangke
moro iki nek wis dadi ki mung cekep len nyekeli mik santai we. Ngalur. Itu nek sing murung dadi lho. Masa nggih? Aduh, modar ora. Lah kok mek kok arep dicucrup rumangsa gek piye to, Pri? Eh aku iki mikir beda. Lah nggih benten nggih kok. Oh nggih, nggih. Sip. Menapa menika, Mak? Ibu Ginem RT 2 Dengkeng dipun suwun teng griyane Pak RT. Waduh. Kena masalah apa itu? Ya pengumuman Ibu Ginem RT 2 Dengkeng dipun suwun teng griyane Pak RT. Yang pertama, yang kedua pemberitahuan pada Mas Sukiman segera ke Polsek. Ngapa kula kasus apa-apa kok lu senengane ngeget-geti ati. Ora garukan kok anggesane. Wis mertobat tok ndereke Pak Sin. Saploke ndere Pak Sin wis tak lereni. Wis ngopo jenenge? Trepek wis ora. Rak. Ning banjur mesti hukum karam kuwi karam ra entuk. Dadi nek tetek ora. Tetek demen kanginan sewengi ra entuk apa-apa. Lah saiki piye? Online njok. Padha wae. Monggo, Bu. Tepung gelang mongka jale saibu bunga rasa karo jumeneng Mbak Apri dikancani Mbak Mimin ayo dasaran kacang wis. Kowe iki aja kakean lungguh mesake tolemu nek keplenet kowe kira malah. Omonganmu lho pripisan pindho nyelekit lho. Ora kok padha-padha le partner kerja kok senengane wadi nek kanca. Lah piye ra ya aku ki. Tak pikir-pikir Mbak Apri ki suwe-suwe ngejloke sampeyan. Lah ya banget kok keplenet. Lah piye? Omong sak tokolan ngono. Mbak coba aku tak delok. Ampun, mungkin yang jadi ngasing anu mending nyengkal mungkin dah. Monggo ibu nggih. Enggo bengi Bye.
sembah nuwun Bu Lasmini. Ya. Saka Gunung Kidul Bu Lasmini ya. Ora kon jumeneng, piyai sepuh no mesake ngene. Ya. Senadyan pun sepuh suwantene tesih sae nggih Mbak Mimin. Suarane ya becik, hebat anggane ngadi salira ngadi busana ya wis jan. Lah ya sing tak karep kowe iki ngono kuwi iso ya sepuh itu ilmu padi semakin berisi semakin menunduk. Lah nggih. Lah niki wonten sing saya tuwa ora iso nyuwara ning glelengi ra jamak-jamak. Sinten? Napa? Sinten? Kula mboten ajeng nyebut jeneng. Lah nggih, lah nek sampe nyebut jeneng kuwi pencemaran nama baik. Ha.